mangke terus remen-remen ge yang sak penjalukmu dituruti ning anak Prabu Duryodana wong tuamu dhewe. Kowe njaluk seneng-seneng cara apa? Kowe njaluk seneng-seneng cara apa? Wayangan apa ketoprakan apa nanggap kesenian kabudayan negara Ngastina sing adiluhung? Amang ah. Kula pengen elektron. Penyanyi ini sing oke tur sing roke cendhi-cendhi. Ah, lha wis kowe iki kepiye to, Ngger? Wong kowe iki wong budaya kok malah kaya ngono. Nggih, yang pokokipun kula kelakon daup. Mesti kelakon, mesti kelakon. Estu nggih, Yang. Tenan. Wah. Remen kula. Sesuk kula nek dadi manten mboten sah nganggo klambi. Lho. Ora nganggo klambi piye? Nika lho sing ngangge kupluk. Terus jarike dicangking-cangking. Oh, kae jenenge cara kraton basahan ngono kae. Nah, ning mboten digebyur. Ora basahan kuwi ora digebyur kuwi cara kraton jenenge basahan ngono kae. Nah, ngonten nika. Terus kencana resmi kula gendong teng pundhak, kula jak mlaku. Heeh, wis sakaremu, sakaremu. Jiwang Agung mugi ngayomono marang projo ngamarta sak isinipun nun mangke penemban ndadosaken kagiat rawujeng andika penemban Durna ing Suka Lima sarawujeng andika bapa penemban sesemban kula kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka penemban sesemban kula bapa penemban Durna ing Suka Lima. Astaga semala sila bertobo semalu gembol semarante semarante hawela hawela nuni geger sampun kula tampi asung mambakenipun maduka anak Prabu Ngamarta angkarya bompong rausing manahipun ing bapa ing Suka Lima namung kepareng wong kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kewala kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngamarta anak Prabu Puntadewa nger kula nonton bapa Premban kula pun dicundhaka panglingga murda. Saya itu ada melbombong rau sing manah soha mewakono kabagyan yang lahir batos tuwin kasantosanipun ingkang putra Ngamarta bapa Premban mboten langkung kas kecak nuang genjengan dikolenggah wonten ing datulaya projo Ngamarta dinten sak mangke menika bapa bapa Premban Durna. Oh inggih inggih sampun mboten kirang rayi kipiswanipun ingkang bapa ing Suka Lima wonten projo Ngamarta dinten sak mangke menika lan boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu Ngamarta nger kula nonton. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuru Durna bapakku. Ah, anakku nger, anakku Werkudara Bratasena. Iya, iya. Cah bagus, cah jrunet anak anungane dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Werkudara ndak tampa, tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa. Ora liwat pengestu ning pun bapa wae tampanana ya Bratasena. Tak gegem dadiake jimat. Sapa sing kepareng dherekke ditindake Durna bapakku? Oh. Mung ijen wae Werkudara, ora ana kanca wangku nggonku prapta ning negara Ngamarta. Yen ngono prayogakno nggonmu lungguh. Ya, ya wis ora kurang kepenak. Praptaning wong tuwa ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Werkudara. Bapa Premban nadyan ingkang putra ing maduka rupun Janaka ngaturaken sembah sumengkeming mabekti kula kunjuk Bapa Premban Durna sesemban kula ing Suka Lima Bapa Premban. Janaka Janaka ya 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 li ya nang ya li ya Gus kowe ngaturke bekti karo wong tuwa tak tampa wong bagus ora liwat pangestuning bapak wae tampanana ya Janaka. Kula bendingo jimat paribih dayanem ning ngasantosan. Mboten langkung kasekecak wangen jeng ngandika lenggah bapa Premban. Oh iya iya Janaka.
wis ora kurang kepenak praptaningipun bapa ana ing ngersaning kadhamu sepuh anak Prabu Punta duwe negara Ngamarta Janaka Premban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Premban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Anakku nek kula sedewa kowe ngaturake bekti karo wong tuwa tak tampa gawe gedhene ati ning wong tuwa. Ora liwat pengestu ning wong tuwa wae tampan ana ya ngger kembar. Nek kula sedewa pinten tangsen. Iki kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan Premban. Iki kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan Premban. Mugi kasike cak nuwun njenengan dika lenggah bapa Premban. Oh iya iya nek kula sedewa. Wis ora kurang kepenak prataning wong tuamu saka lima ning negara Ngamartadina samengko iki nek kula sedewa. Bapa Premban. Saestu akarya gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang putra ing Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Ngemuti bilih paduka menika dados tiyang sepuhipun para Pandhawa ingkang tansah gula wentah dhateng para Pandhawa babakan ngelmi. Mila menawi rawuh paduka alit utusan cantrik ageng paduka kepareng paring dawuh bilih kalanggan sak mangke badhe tedhak wonten negari Ngamarta. Saestu kula nedyang rakit urata manik obro ingkang langsing jong panunji. Kinarya methuk paduka bapa Prembaning saka lima saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampian paduka bapa Premban saka lima kacihna tandha bektinipun ingkang putra Ngamarta. Dhateng paduka bapa Premban sesemban kula ing saka lima Premban. Matur sanggenging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Nger. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon. Persasat pangraosipun ingkang bapa ing saka lima menika sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Inggih krana saking menapa? Menika tandha bektinipun anak-anak kula para Pandhawa ingkang boten supe dhateng lelabetanipun ingkang bapa ing saka lima. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhane wadene tumrap ingkang bapa ing saka lima menapa ing sampun paduka dawuhaken menika boten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng ing bapa ing saka lima. Sebab menapa to, Nggih? Pangraosipun ingkang bapa ing saka lima menika Kurawa menika ya anak kula, Pandhawa menika inggih anak kula. Mila pendak-pendak kula menika sowan dhateng negari Ngamarta menika tan prabeda kula menika tuwi dhateng anak putu kula sedayanipun wonten negari Ngamarta. Mila pangraos kula antawisipun Ngastina lan Ngamarta menika mboten wonten bentenipun. Sami-sami siswa ing saka lima sami-sami turaat utawi ya muridipun Begawan Durna. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Premban. Ing mekaten soya ndadosaken bombong raosing manahipun ingkang putra ing Ngamarta. Ingkang salajengipun bapa Premban mugi keparenga ing sak mangke keparenga paring dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten proje Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang saha para wadyabala kula kanthi manjing salebeting kedhatun pepanggian catur nitro dateng ing rayeng Ngamarta bapa ing saka lima. Oh matur nuwun nggih matur nuwun ingkang sepisan sowan kula menika tuwi dhateng karajanipun anak-anak kula para Pandhawa milah anak putu kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta sampun sawetawis lami anggen kula mboten panggilan kan anak-anak kula murid para Pandhawa menika ana ing raos ingkang tan bangkit pinambeng. Dinten sak mangke malah wonten tetombo anggen kula sowan wonten negari Ngamarta anyarengi Pasewakan Agung kempaling para Pandhawa jangket wonten ing Datul ya Praja Ngamarta. Inggih. Kasinggihan mekaten bapa Premban. Ah. Syukur mayu bakya sekethi jumurut dene Cikandika anak Prabu lan kula wangsa saha anak-anak kula para Pandhawa tansah manggihya kawidadan. Ingkang salajengipun, Nger. Samanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sak mangke menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Inggih sesembahan kula wonten negari Ngastina. Ingkang supados dinten sak mangke saged pepanggihan kan paduka anak Prabu Ngamarta. Wonten wigatos menapa dene Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ing mekaten. Sawetawis radi majeng anggen kula sowan ngabiyantara sampun ngantos duna-duna anggen paduka anami dhateng atur pangandikanipun ing bapa ing saka lima nggih kula sumanggaaken bapa Premban lunglung rombyang ningkang driya Lirang Candra kata
Sumo ing dias katuritan limut kapiatan ing ro Ram remeng dri yo ma ngawo aku kagunging wang wisesa oh nah menika ngaten nger sejatosipun sawanipun ing bapa ing sekali wonten negari Amarta menika mboten badhe ngrembak babakan kaprajan negari Amarta menapa malih kaprajan negari Ngastina menika babar pisan mboten namung lantar dawuhipun anak Prabu Duryudana bilih ing rikelenggan sak mangke kula kadhawan sepados sowan wonten negari Amarta ing wigatos dinten sak mangke menika mugi kepareng nggalih anak Prabu Puntadewa sak mangke dawuh ing ngrayi nggih menika anak kula ing panengah pun Madukara inggih Janaka supados nderekaken lampahipun ing Bapa ing Soka Lima sowan dhateng negari Ngastina nggir nuwun sewu Panemban lajeng wigatosipun menapa dene kadang kula panengah pun Arjuna kadhawan sowan wonten negari Ngastina titik kelenggan sak mangke menawi dipun keparengaken kula nedya cumadeng dawuh ah mboten rembak babakan kaprajan tuwin mboten rembak babakan negari Ngastina menika kala wau krana wontenipun anak kula pun Janaka menika supados tumut lampahipun ing Bapa Suka Lima sowan dhateng negari Ngastina menika ngengingi babakan anak putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara. Inggih, Ken. Wonten menapa menemban? Lah menika rak ngaten. Putra Ngastina Lesmana Mandrakumara menika rak gandrung-gandrung kapirangu kalian putri saking pertapan Cakrawala. Atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang namipun Dewi Kencana Resmi. Mongko sampun boten saged pinambengan malih. Krentek manahipun Lesmana Mandrakumara nggenipun kepengin dhawuh kalanipun Kencana Resmi menika kala wau. Mongko. Panjenengan pirsa piyambak bilih Lesmana menika wong lanang sing sebel sial. Mboten nate entuk kabejan. Menapa malih menawi babakan palakrama? Oh, Lesmana menika sampun wong salwangsul gagar wigar tanpa karya gagal anggenipun badhe dhawuh sunggiring wanudya. Wong sawangsul panjenengan pirsa piyambak lan kumutan nalika badhe pikantuk pergiwa kawan kalian Gagan Kaca badhe pikantuk pergiwati kawan kalian pun Pancawala nadyan namung badhe ndhaup putri Dwarawati pun Wrantawati kemawon kali kawan kalian Petruk lho menika ing atasipun Lesmana menika putra Nalendra ning boten kedunungan wahyu babar blas mila pendak-pendak piyambakipun menika badhe gayuh sewijining wanudya tentu gagar wigar tenantu karya mila dinten sak mangke menika wonten iguh pertikelipun anak Prabu Ngastina supados ingkang Bapa ing Suka Lima sowan dhateng negaring Ngamarta amboyong dhateng pun Janaka krana Janaka menika mustikaning para putri mustikaning para wanita mila sak mangke menawi Janaka menika cawe-cawe bab dawuhipun Lesmana Mandrakumara kan pun Dewi Kencana Resmi kula kinten mboten badhe gagar gegayuhanipun Lesmana Mandrakumara kiripun badhe anyati putri saking pertapan Cakrawala menika nggih wigatosipun lampahipun Bapa ing Soka Lima inggih menawi tetila mekaten Purbawasisa wonten tanganipun kadang kula panengah pun Arjuna kula mboten gadahi kewajiban kedah dawuh kaliyan Puran Arjuna nanging monggo Bapa dinten sak mangke Bapa kepareng-paring dawuh piyambak kaliyan pun Janaka menawi kadang kula Madukara purun tedhak dhateng negari Ngastina
tuwin purun sowan dhateng negari Ngastina, kula semanggaaken nanging menawi mboten sumangga nipun bading rembak bapa menemban. Oh, matur nuwun, Ger. Malah dipun kaling kalodhangan, supados dinten sak mangke kula nanting dhateng anak kula pun Janaka. Kula semanggaaken purbawasisa wonten asta paduka bapa menemban. Janaka, wonten dawuh menemban. Ora sah dadak tak baleni rembukku. Kowe wis krungu dhewe to, Ger? Apa wigatine bapakmu sowan ana negara Ngamarta kene? Ingkang wigati bakal mboyong lawan kowe suka biantu marang bot repote anak Prabu Ngastina. Nggone bakal ndaupake anake lanang ya kuwi putuku Lesmana Mandrakumara entuk putri saka ing Cakrawala atmajaning Begawan Dewa Kartika ngalaran Dewi Kencana Resmi. Kira-kira kowe sago apa ora Janaka? Nggih. Ewu hoyang ngen kula badhe matur bapa menemban. Lho, kok ewaya babakan kepiye? Inggih. Lajeng kewajiban kula sak mangke kados pundi kula dereng saged andungkap dhateng kersa paduka bapa menemban. Kowe meng nglamarke ya kuwi Dewi Kencana Resmi. Kowe angampingi lakune timbinang anten ya kuwi Lesmana Mandrakumara ya wis tekan pertapan Cakrawala, kowe terus nglamarke Kencana Resmi entuk anakmu si Lesmana Mandrakumara. Wis cukup kuwi wae. Nek kowe gelem ayo tak kandhani nang Negara Ngastina. Yen ora sababe apa? Apa pancen kowe njaluk pitukon? Inggih, babar pisan mboten. Nah, nek pancen ora, ayo tak kandhi menyang pertapan Cakrawala nggih. Mesake anakmu Lesmana Mandrakumara nggone wis gandrung-gandrung, turut mulung kaya wong bambung. Ing ngatasé anak ratu kok turut dalan kaya wong edan kae. Nek ora ditandam tambani didhawuhi karo putri, Cakrawala ora bakal kelakon mari nggone nandang nguyu kaya ngono kae. Inggih, sedaya dawuh paduka bapa menemban badhe kula candhi nggo jimat. Yang ngono kowe sago. Inggih. Kula namung dederek kersa waduka bapa menemban. Ya. Nek pancen sago dina iki kowe tak kanthi menyang Negara Ngastina. Ning ya kuwi wanti-wanti ya Janaka. Mantene wedok aja tok lirik. Inggih. Mergo nek nganti kowe melu nglirik mantene wedok, oh wis. Lesmana wis ora duwe rupa ning arepe manten wedok, mesti manten wedok melu karo kowe. Mboten menemban. Heeh. Kowe sesuk nek ngirit Lesmana nganggo kacamata ireng. Oh inggih. Ngestoaken dah. Monggo ndak plirak-plirik. Ngestoaken bapa menemban. Mboten badhe itu minta ingkang mboten sae kalian pun Lesmana. Ayak. Kowe kok ora tumindak ora apik kowe. Dek kapan aku takon nanggere perkara wong wedok kowe iki jan wis bludas-bludus. Nggih. Nabuh jam 8 kok jam 4 tekan gone iki arep ngapa kowe? Dereng. Dereng apa ana sing laporan karo aku kok. Oh, bocah iki nek terusak lusuh ora. Dene wingi lemune insap. Insap napa? Obat batuk anak-anak. Ih, menawi mekaten bapa menemban kula kantun nderek kersa waduka bapa menemban. Wah, Janaka, kula nuwun dawuh gosek. Aja kesusu sagu. Wonten menapa Kakang Mas Durna bapakku? Sawetara aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakonku. Werkudara kowe arep takon apa? Aku bingung gagas kahanan Lesmana Mandrakumara. Nadyan dheweke kuwi anak ratu, nanging sabab apa mung arep rabi kok nyambat wong kono-kono? Apa Lesmana kuwi anake wong kere, apa Lesmana kuwi anake wong ora duwe, apa Lesmana kuwi anake wong kang ora kuwagang rabeke anake? Nek pancen Lesmana kuwi anake wong ora duwe, wangun lan sak trepe njaluk tulung wong kono-kono. Ning gandeng Lesmana kuwi anak ratu. Lesmana kuwi anake Narendragung binatur Negara Ngastina, brana picis bondo ora kurang. Yen perlu apa wae kasembadan teko dadak nyambat karo Janaka. Wah, apa wong tuane dulur-dulure wis do picak. Kena apa dadak nyambat karo wong kono-kono? Janaka, wonten dawuh. Wong tetulung ki nganggo diitung, aja waton gelem tetulung. Nanging yen wong nulungi kuwi nulungi wong kang rekoso, kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip ning kosok baline. Yen nulungi nulungi wong cukup padha karo kuwi nguyahi segara, tutur ketawur ora ana gunane. Mula hitungan yen kuwi nulungi karo Lesmana sing tok angkah apa, sing tok gayuh apa, sing tok goleki apa? Wah. Nek kowe nulungi karo wong melarat, kowe nulungi karo wong ora duwe, kowe nulungi karo wong kurang, kowe nulungi karo wong seken. Nggonmu labuh mau diitung karo Gusti Ngakarya Jagat, mekasan kowe bakal entuk kanugrahan.
yen kowe nulungi karo wong sing sugih, nulungi karo wong sing cukup, kowe mengen entuk kesel, ora bakal entuk apa-apa, malah katone ngetok-ngetokke nggon wong bisa, ngetok-ngetokke nggon wong wasis, ngetok-ngetokke nggon wong pernah ben entuk pengalembono, ben diwah karo wong kono-kono. Perkudara. Apa? Kowe iki omong apa? Hmm? Kowe tak takoni kowe kendadak mejang karo Begawan Durna kuwi masamu apa pinter kaya napa piye? Hmm? Lho, kowe iki nak muridku ta Werkudara? Kowe iki siswaku. Kabeh ngelmu guna kasantikan kuwi sing maringi Begawan Durna. Kowe kelingan ora jaman golek banyu suci Perwitasari, tok rewangi nyemplung segara. Saka pitu duwe sapa? Saka pitu duwe Begawan Durna bapakku. Nah, lah kok dadak ngandar-andar ngendukun drewili ucapmu, kowe murang karo Begawan Durna. Apa anggepmu ngelmumu wis ngungkuli karo Begawan Durna apa piye? Ora perkara ngelmu. Ora perkara babakan kawasisan ning iki penemu. Penemune wong tuwa kadang kula kalah karo penemune wong enom. Sempurna durung karuan penemune wong tuwa bener ning racak-racake penemune wong enom malah bener ning kadang kula sing tuwa sing sok nyrimpeti, sing sok njegali. Mergo rumangsa penemune bener dhewe. Oh iya ya. Wah, mula aku ra caturan karo sapa-sapa. Sing tak kon ngulir budi ngasah kadewasan Janaka. Betungan. Wah, upama ana maling mlayu digoleki wong pirang-pirang. Terus maling mau apa arep ayomi, apa maling mau arep wenehi pengayoman, tegese kowe ngayomi wong elek, tegese kowe ngayomi wong luput. Lakon kaya mau jumbuhno karo kahanan iki. Wah, cukup. Wong tuane wis duwe, wong tuane wis ana, kok dadak nyambat mrono-mrono. Apa do kurang pinter wong tuane semono mondro kumara, ngrabekke anake kok bingungi tekan negara Ngamarta. Werkudara. Apa? Sing dawuh supaya kowe matur sapa? Wah, ora ana. Apa kowe wis nampa dawuhing pun Kakang supaya kowe munjuk atur? Ora. Kuwi tegese luput apa ora? Wah, sing gedhe pangapuramu. Mung mergo ngon kepengin ngandani karo Janaka. Barataya, kowe syukur kowe. Wong kok senengane nyela-nyela. Ah, dumeh ngelmumu kuwi ping dumeh kowe dadi wong pinter dumeh kowe iki wong duwe ngelmu. Lah kok terus mejang karo adine lanang? Mongko nang ngarepe wong tuane nang ngarepe gurumu. Oh, wong semene iki dadi padha mikir yen to Begawan Durna kuwi ora duwe ngelmu kaya sing tok kandhake kuwi. Mongko janjane kuwi saka aku. Kena ngopo kuwi saka kowe kok kowe ora gagas atau kurang elek karo Ratu Ngastina. Yen panjen kabeh gunem aku mau saka kowe, kudune nalika kowe dikongkon, kowe menehi ngerti karo Ratu Ngastina supaya aja rasah dadak nyambat mongkon-kono. Ngrabekke anak mongko anak ratu kok dadak njaluk tulung Janaka. Apa wong Kurawa kurang wong, apa Ngastina kurang bocah? Ayo kowe. Ya dalah wis Werkudara ora usah dadakke arep gunem tanpa guna. Wase dina iki Janaka bakal tak jaluk menyang negara Ngastina. Wah, Janaka, kula wonten dawuh, petungen tembunge kakangmu. Supaya aja nganti kewirangan. Petungen dhisik. Mengko yen nganti eneng apa-apa kowe kewirangan aja nucuh karo aku. Kakang Mas, Gandeng Bapa Durna menika klebet pepunden kula. Monggo ingkang dawuh menika Bapa Penemban Durna menawi kulis kula selak dosa menapa ing badhe kula sandhang. Mila dinten sak mangke mboten ateges kula anduwa kepareng paduka Kakang Mas. Paribakso kula badhe nderek keparengipun Bapa Durna. Nah, wis sampe Janaka wis. Werkudara kowe meneng wae. Ora usah dadak cawe-cawe perkara iki sing tak butuhke Janaka, ora kowe. Kowe ora dibutuhke nang negara Ngastina. Sing dibutuhke wong rabek Lesmana Mandra Kumara kuwi Janaka. Dadi nek kowe ora tak dak dawuhi, kowe meneng wae Werkudara, meneng wae. Ora usah sambung rembug, cah bagus. Ratune Ratu Tama. Padhe patelino we pranayaka tias rarjo panagare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin andotro rupi
beto kang ribeti. Tidema jaring pasir wakan agung samami dangan-dangan pengantiani pun brahmoning sukolimo begawan turno tuhu pandito ingin wicaksono basis naliko semantan dinambi dining noto ing ngamarto prabu dharma kusumo ing batos noto ngamarto anglersaken pengantiani pun ingin ngerayi panenggak nenggiratin hario perkudoro parandini datan kawiyo sing pengantikan among meger-meger ayah pratimo kencono pratimo tekesi golek kencono mas sumara cahya ning mata ngamarta nganti kaya golek kencono melenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane genter wadu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan saka kerangke gajah medhot saka wandilan kejawi namung sawanipun putra ing Madukara satru ing Drepsila geni nenggih Bambang Wisanggeni ingkang nganti ingkang raka satru ing Randu Gumbala Bambang Antasena pihak Kang Samya Sumiwa mancat pancane tindadosaken geger Kang Samya mlot mangguru bang para kawula ing kanca pihak pihak ana daya nggih dalu-dalan Thank you.
mendalon toto trapsilan niro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yen nganti koma gawe obronto yen ngandika magawe obronto Mas kadangipun kakang Yayi Werkudara ora kanthi kanyono-nyono iki ora pangling wisanggeni anak Janaka apa dene putramu Antasena ingkang sowan Yayi Werkudara. Wah, aku dhewe ora ngerti cah edan-edan do munggah ning kraton yen ning apa neng sing munggah ning kraton Gatotkaca, Abimanyu, apa Antasena, apa Pancawala, apa sak liyane. Isun ngarungke jenenge wong tuwa, gawe bombong wong gerak. Tata kramane ana, unggah-ungguhe ya kecekel. Wah, bareng sing munggah anak-anakku sing padha kocluk-kocluk. Ora nganggo tata krama malang kerik. Apa tumon aku dijak salaman meh kejelungup. Wah, caedan anak anonganin dito bocah mursid iso mikul dur mendem jeruk karan wong tuwo wisang geni podor arjo sak prapta munggir wong bagus amit pasang keliman tabit yowo inon luput yang wisang geni diagung pangak somo. Slamet tekaku ora nemu lan swijapa aku ngaturke bektiku katur ya wa. Iya ya nggir ndak tampa. Antasena padha raharja nggir. Slamet Pak Di. Wah, wis Antasena aja tok dangu ndak aku isin. Wah, didangu ratu kok mung slamet Pak Di. Pak Di Dalijo wa. Anggo iki ya senengane iki nek ora nrimo duwe anak aku biyen mbok diplotot e wis Pak. Anak ki beda-beda. Saiki aku tak takon karo kowe. Yo takono. Kakang Garukaca kae anake sapa? Anakku. Kakang Antarja? Anakku. Aku? Anakku. Kudune anak ki rak padha karo wong tuwa to. Wong kuwi kulit daginge wong tuwa, kuwi getihe wong tuwa. Yo. Ning kena ngopo Kakang Garukaca kae kok ora apa? Ganep tata kramane iso ndodhok iso basa. Kakang Antarja iso ndodhok iso basa. Sing padha karo kowe tak takoni sapa? Wah, ya ming kowe. Nah, berarti mbokne Garukaca Antarja kae do selingkuh. Hus. Caedan. Wah, kaya anakku. Mula rasa sok ngalem karo sing apik-apik, sing elek ngene kadang kala sok malah gawe marming wong tuwa. Werkudara menengah dhisik Yayi. Yo. Wah. Antasena bagya sak praptamu. Slamet Pak Di. Iya ya syukur pangestuku tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Wis anggene padha harjo. Bapak Werkudara slamet tekaku aku aturke bektiku katur ya Bapak Werkudara. Yo. Antasena. Piye? Wah, slamet kowe. Slamet Pak. Bektiku katur ya Pak. Yo, pangestuku tampanana. Yo i. Wah. Wah, cai
edan yo iki apa? Wah lah kowe ora tau nang kutha. Yo iki yo ana. Mula sok dolan. Ora mung nang omah jegonggot jabuti jenggot. Wah, lungguhe sing kepenak. Yo, Pak wis ora kurang prayoga. Putuku ngger wis anggere padha slamet tekanmu, Cah Bagus. Lho. Iki Simbah Soko Lima. Oh iya iya aku Mbahmu Soko Lima wis anggeni. Aku ngaturke bekti ngatur ya, Mbah. Ya ya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Lik, ya ngger Cah Bagus. Ndak gegem dadiake jimat. Putuku Antasena, bagya sak praptamu ya, ngger. Weh lah mbalah Mbah Durna barang neng kene. Oh ya wis sawetara wis kit mau Antasena. Syukur, syukur. Mbah Putri dijak. Ora, ora. Aki nggo balapan. Oh iya. Ya wis syukur. Tak kira nek dijak. Ora, ora wis nang omah wae, wis. Huh, nek Werkudara iki ngomong pisane kok sengkring nang ati. Aja mbok rasake. Ora dirasake piye wong krungu ora dirasake. Prayogane lungguhmu Antasena. Ya, Mbah. Simbah ya diprayogake ya, Mbah. Heeh, heeh, heeh. Misang geni anakku Cah Bagus padha rarjo sak praptamu. Pengestune Bapa Janaka slamet tekaku Bapa, aku ngaturke bekti ya Bapa. Iya ya, Antasena padha rarjo. Mak cilik Janaka slamet tekaku, aku ngaturke bekti katur ya mak cilik. Iya ya tak gegem dadiake jimat. Antasena wis anggeni padha rarjo, Antasena wis anggeni padha rarjo. Slamet paman kembar, aku ngaturke bekti katur ya paman. Slamet paman kembar, aku ngaturke bekti katur ya paman. Iya ya tak tampa, Nger. Iya ya tak tampa. Wisanggeni ana wigati apa dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa pancen duwe perlu kelawan wakmu ing Ngamarta? Apa pancen duwe perlu kelawan wong atuamu? Mara matur marang wakmu ing Ngamarta ngger bocah Bagus. Kakang Antasena, piye? Aku pokoke sing matur. Ayo kowe sing kawogan kowe kok. Aku mung dadi pengawalmu. Nek kira-kira engko ana apa-apa mau rais didum to, kowe sing matur nek eneng masalah aku sing rampungi. Penak kene ngono ya? Hmm. Aku tak matur. Ya, wis kono matur sing cetha. Ngene ya, Wo. Nuwun sewu, sewu-sewu kalepatan, aku nyuwun pangaksama. Sowan kono negara Ngamarta kuwi ora butuh karo panjenengane Wadharma Kusuma tegese aku sowan ora kepareng matur ngersaning Wadharma Kusuma. Ya kene sira matur kaya mengkono nggir. Ya, merga nalika semono sejatine aku wis sowan ning kasatriyan Madukara. Nanging tinemune kasatriyan Madukara suwung. Nalika semono Kanjeng Ibu Wara Sembadra paring dawuh yen to paman utawa Bapa Janaka kuwi sowan ning negara Ngamarta. Mula aku terus sumusul ning negara Ngamarta kepasang Yogyakarta tujuane ngene. Dina iki Ngamarta lagi wae anake Pasewakan Agung malah aturku iki mau moga-moga dimirengke dening sagung para pinisepuh sesepuh pepundenku wong tuaku Pandhawa kabeh utamane Bapa Janaka. Arjuna kula enten dhawuh. Anakmu butuh karo kowe. Wis anggene aja gawe wirang. Iki eneng Pasewakan Agung. Menyang endi meneh nggonku bakal matur yen ora eneng kene. Mergo Bapa kuwi ora tau eneng dalem. Nek ora suwane negara Ngamarta ora kondur ning Madukara ning ngelono tegese tindak alas munggah gunung medun jurang angel nggone ngupaya ngono nggir. Iya gandeng wis eneng kene aku tak matur kowe arep matur apa ngene ya Bapa Janaka sak temene aku kuwi arep mungkasi jejakaku. Mungkasi jejakamu piye? Mergo aku seneng karo swidining wong wadon. Aku seneng karo sujine wong wadon. Mongko pangrasaku wis gathuk ya iki ing endi paringake dening para Jawata supaya dadi jodho kramaku. Mula tekaku ing negara Ngamarta kuwi aku arep nembung karo Bapa Janaka, aku arep rabi Bapa. Arep rabi karo sapa? Ning nasun Bapa Janaka rasa kaget lho, rasa kaget. Wis anggene iki wis cilik wis nunggu opor bebek tegese mentas awake dhewe. Aku ragat uripku ya tak ragati dhewe. Aku ora tau nyuwun Bapa Janaka, aku ngopo-ngopo tak lakoni dhewe, ora tau sumendhe marang panguwasaning Bapa Janaka. Mula aku arep rabi iki, aku arep rabi dhewe, ragat arep tak ragati dhewe. Aku mung kepengin matur karo Bapa Janaka, mung cukup mengestoni wae tok til. Aku ora njaluk apa-apa.
Ya aja ngono, Nggir. Kowe iki isih kedunungan utawa isih duwe wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Janaka isih meger-meger teko kowe arep rabi dhewe doh nyono cerak nyono yen to padha ngira Janaka kuwi wong tuwa ingkang kurang tanggung jawab. Mula kepiye wae kudu wong tuwa ingkang rumagang karya. Aku ingkang bakal ngragati, aku ingkang bakal nyukupi lan aku ingkang bakal gawe srana kelakon penjangkamu rabi karo pacangamu. Kuwi tenan? Iya. Lahir batin? Lahir batin. Kakang Antasena? Piye? Sekseni ya, siap. Engko nek nganti bapak ora gelem ragati, ora gelem nyukupi, piye? Wis engko tak leboke koran, aja kuwatir. Nek Paman Janaka Cidra Ngubaya tak leboke koran. Paman Janaka difoto terus mripate di strip ireng. Us. Anggemmu wong tuaku ki penjahat napa piye? Ayo wis ngoncati janji kok. Nekseni wae. Yo, tak nekseni, tak sekseni. Nek pancen bapa Janaka sagung ragati sagung nyukupi aku seneng, aku marem. Tegese aku isih dianggep putra dening bapa Janaka. Mesthi wae kowe anakku. Sapa ing aran iku dudu putra Madukara Wisanggeni, Kang Mangkono Bloko. Prasaja putri ngendi kang dadi pacangamu? Ora liya kejaba mung putri saka pertapan Cakrawala, anake Begawan Dewa Kartika sing jeneng Dewi Kencana Resmi. Mula Kang Soko kuwi aku lamarno, aku rabekno, aku cukupono gandeng bapa Janaka wis ngerti calon pacangku nggonku bakal tak jak urip bebarengan kuwi mau bapa. Wah, syukur. Wah, rasakno kowe saiki ora nggugu karo gunemane Werkudara, pikiran dhewe kahananmu. Werkudara. Ngopo? Menengo dhisik. Iki sing mumet ora mung kok Janaka, ning aku ya bingung. Wah, aku dadi Wisanggeni kok duwe penemu kaya mengkono kuwi. Wah, bocah kuwi le tepung nendi ta ya? Wisanggeni apa? Yen upama liyane putri saka Cakrawala piye? Mengko tak lamarke yen perlu widodari. Kowe matur widodari sapa mengko aku kang munggah ning kayewangan bakal tak boyong turunana ing Janaluka Wisanggeni. Ngopo to? Kok bapa ketok bingung kuwi ngopo? Wisanggeni apa? Iki mau bapa Penemban Durna rawuh. Bapakmu aku dijaluk supaya sowan ning negara Ngastina. Wigatine? Wigatine bakal dijaluki tulung kelakon ning Daup Lesmana Mandra Kumara. Lho, karo sapa? Padha karo pacangamu. Lho lho lho. Padha karo pacangku? Iya, ya ki putri saka ing Cakrawala, putra Begawan Dewa Kartika kang aran Dewi Kencana Resmi. Mula nggir, yen kowe mesake karo bapakmu, golek ganti wae. Aja putri saka Cakrawala mesakno bapakmu ing saguh karo piyai Ngastina, nggir. Piye, Kang? Ayo aja gelem. Rabi kok gonta ganti ora. Kose, aku wis seneng karo sapa ni? Aku tresno karo Dewa, Dewi Kencana Resmi. Nah, nek tresno karo Dewi Kencana Resmi ya wis kuwi. Wong sing jeneng Rabi kuwi keplok tudu tangan loro lho ni. Katresnan kudu manunggal. Ora iso Rabi kok keplok tangan siji, ngono kae. Wong tuwa do nyebutake wong ki nek Rabi kuwi gegarane seneng, kenceng, kepareng, wilujeng. Lho lho malah komplit to. Lah iya no. Gegarane seneng, seneng. Wong ki Rabi kudu seneng dhisik. Terus kenceng, sing kenceng atine, temanten loro kudu kenceng atine. Mergo bakal napaki gapuraning urip netepi marang kewajibaning urip, sing kakung netepi marang kewajibaning kakung, sing putri netepi marang kewajibaning putri. Kudu kenceng atine. Ngono Kakang, ya. Sak banjure kepareng, nek kepareng kuwi wong tuane temanten lanang karo wedok wis mathuk, mergo wong rabi kuwi ora kok njodokke karo temanten loro tok. Ning uga ngrukunake sanak kadang mitra kawruh, tangga teparo lan sak kiwa tengene, kuwi kepareng. Wilujeng ora ketang ringkes diwilujengi. Nganggo disajeni, nganggo digaweke bancaan. Nek sing wong ora duwe ya digaweke bancaan sing sak cilik-cilikan. Nek wong sing sugih, ayo seneng-seneng nanggap toprak. Lho, nanggap wayang. Angguk lan sak pitute. Kuwi tumrap aku. Dadi nek wong wis duwe pacangan kok kon gonta-ganti, nek upama kowe gelem, berarti kowe iki kocelok tenan.
Nek kowe ora gelem, kowe netepi marang jiwa kasatrianmu. Ah, wis anggene. Kowe milih ya ya, kowe tak kandhani wis ta. Sejatine Dewi Kencana Resmi kuwi ora patiyo ayu. Mergo kuwi wong gunung. Putrane Begawan Dewa Kartika, papane kuwi ana ing pecrabakan dhuwur gunung, ana ing pertapan Cakrawala. Oh. Kencana Resmi iki pancen ayu, ning sikile mlethek-mlethek. Aja gelem, aja gelem, aja gelem didhaup karo si Kang. Kowe golek ganti, kowe golek ganti, aja gelem dhaup karo Kencana Resmi. Kowe milih ya, putri saka lima iki pirang-pirang tak kandhani. Wah, ayu-ayu. Tur ya kuning-kuning. Tur ya gemah ripah loh jinawi. Putri kok gemah ripah loh jinawi. Anu, lemah gemulai maksudnya. Mengkleru lah kok omong. Ngono? Tur ya kabeh nganggo tata susule. Tata susila. Tata susila. Ngono? Kowe milih ya, milih ya wis anggeni. Gage, kowe matur. Apa njaluk ijol telu? Apa njaluk ijol papat? Apa njaluk ijol lima? Neng aja putri Cakrawala ya wis anggeni. Putri Cakrawala iki bakal didhaup karo putra Ngastina ya kuwi wayahku Lesmana Mandrakumara. Kowe ngalau ya ngger. Apa ya klakon Lesmana ora klakon meneh nggone Radhaup. Ngono? Apa ya klakon Lesmana ora klakon dhaup meneh karo putri Cakrawala? Apa kowe ora mensak karo Lesmana Mandrakumara wis anggeni? Kowe golek ganti ya cah bagus. Golek ganti, golek ganti. Mesakno bapakmu kemringet garo mikir kahanane. Apa kowe ora mesak karo kahanane wong tuamu ya kuwi si anakku si Janaka wis anggene. Gagat risang kapirangu. Renanggo kinompeka. Ambet. Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias Sangga ku wis anggeni. Golek wong wadon liyane nang aja nganti kowe bakal dhaup karo putri saka pertapan Cakrawala. Bapak Janaka wis anggeni piye? Aku mau ora wis matur to. Yen Bapak Janaka kuwi ora usah dadak nglamarke, ora usah dadak ngetokke ragat. Aku arep nglamar-nglamar dhewe, ragat-ragat dhewe. Apa gagal tak cukupi dhewe aku ora bakal boboti karo wong tuwa. Mula Kang Sangga kuwi dina iki yen Bapak Janaka dawuh supaya aku ora dhaup karo putri saka ing Cakrawala atmajaning Begawan Dewa Kartika nuwun sewu Bapak Menep. Aku ora bisa mituruti dawuhing Bapak Janaka. Taunana nadyan dipalangana segara, dipalangana gunung aku ora bakal kendhang gole tansah gayung marang gegantilaning atiku. Mula Kang Sangga kuwi yen Bapak Janaka ora iso ngrabek karo Wisanggeni, lenggah sing payoga Bapak ora usah dadak bingung. Sekecake lenggah neng kene arep tak lamar dhewe arep tak dhaup dhewe. Oh Kakang apa sih nopo? Piye? Ayo metu saka kene ngelamar putri Cakrawala. Yo tak tutke ning wis anggeni. Thank you.
sesuk meneh dadi wong tuwa wi mikir. Aku wis kandha bola-bali. Wis ngelingke karo kowe. Ning wangune kowe berdugul ora gelem gugu karo gunemane Werkudara. Rasakno. Anakmu wis sanggene njaluk rabi. Mongko kowe sagung ngrabekke wong kono-kono. Duh nyono cerak nyono padha gagas kawula sak negara Ngamarta. Janaka karo kula warga ora tresna ning karo wong kono-kono tresna. Wong kono-kono dirabekke anake dhewe mosak masik ora karo-karuan. Werkudara kaya mau ngapa ta? Oh, kowe iki mbok wis meneng, meneng dhisik. Atine Janaka iki tak tatane dhisik. Wah, rasah ditoto. Atine Janaka bosah basah mergo saka pakartine dhewe. Dudu saka wong liya, wis ben nengke wae. Werkudara, apa? Meneng dhisik. Wah, yo. Kowe ora usah bingung, Jengger, ora usah bingung. Ayo, kowe tak kanti menyang negara Ngastina. Aku percaya, wis anggene kuwi wong dugal kewarisan, wis anggene kuwi putu dewa. Kuwi patutan nggonmu nglairake sarta nggonmu anak-anak kuwi patutan karo widodari mula ora jenengmu kan wis anggene kuwi wong lantip panggraitane. Wis ora usah dadak kuwatir. Wis anggene mengko mesti bisa dhaup dhewe. Ya ming emane iki mengko. Luwih dhisik manten saka Ngastina apa luwih dhisik Wisanggeni? Nek luwih dhisik manten saka Ngastina, Lesmana bakal kelakon dhaup. Ning nek Wisanggeni karo Antasena kuwi bocah berjugul nekat suwaning pertapan Cakrawala. Oh, nadyan gawa kowe ya wis tanpa guna. Lesmana Mandrakumara mesti gagar wigartan antuk karya. Mula Janaka, ayo cekak-cekep ndang budal ana negara Ngastina nganti manten lanang putu Lesmana Mandrakumara dikanthi menyang pertapan Cakrawala. Wah, ngono mangkat. Ndang budal ning Ngastina. Arepa budal ning Ngastina, apa rumangsamu? Aku iso ngerep ora ngerti yen to pikiranmu bunek. Awakmu, ragamu ning Ngastina, ning pikiranmu ning Wisanggeni. Anak dhewe ketayalan, upama kelakon dadi manten ora ana sing gerang. Wong do nakoke janakane nendi? Apa ora isin dapurmu? Werkudara. Siren. Iso siren ora kowe? Oh, wong kok senengane mung gawe prih atine adine lanang. Wis Janaka ora satok gagas, omongane Werkudara satok gagas. Ragamu nang Ngastina, pikiranmu ya nang Ngastina. Aja kok pikiranmu nang nggone Wisanggeni, ragamu nang Ngastina mengko ndak warsa. Ora bisa manteng pangestine Janaka. Ayo, mangkat yo. Wah, kono mangkat. Werkudara. Apa? Mbok yo meneng. Wah, kusik. Dilongkas tak meneng. Luwe-luwe nek nganti konangan karo bojo-bojomu. Sembodro, Sri Kandi, Manuhara, Larasati. Luwe-luwe bojomu ya kuwi Dresanala. Nek nganti krungu bapakne ora tanggung jawab anake arep rabi. Wah. Jambaki rambutmu mudhar. Werkudara. Wer. Meneng ora kowe? Wah, jar bocah kok kandhane-kandhane ngayel ta ya. Arjuna, wonten dawuh. Wis ta? Ora usah dadak mandek mangu pikirmu. Ayo, mangkat, mangkat. Wis ta? Mengko yen ana apa-apa, durna tanggung jawab, durna tanggung jawab. Wis, apa kowe maido karo kesaguhaning Begawan Durna Janaka? Polat moro Sang Arjuna wis munya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu. Niran bodho kadang kong Koko Prabu kula nyuwun pamit. Arjuna Surti ting ati-ati ya yayi, duga-duga digawa netepana marang darmaning kesaguhanmu Dimas. Nuwun ngestahaken dawuh Kakang Mas Jodipati, kula nyuwun pamit. Mangkato. Wah, kono mangkat to, aja suwe-suwe nang negara Ngamarta. Mangkat, men entuk pangalembono karo wong Ngastina. Men diwah karo wong Ngastina, men dijunjung karo wong Ngastina. Mangkat to. Werkudara. Iki wis arep muni gamelane kok isih cerewet bae to ya. Wah, aku omongan karo Janaka. Wis Janaka, ayo gek mangkat gek. Tung delep mengko ndak selak Werkudara mau meneh. Ayo Janaka. Monggo bapa kula dherekaken. Tung delep.
Mas Panenggak. Ana dawuh apa mbarep kakangku? Setemenipun kakang bener ape kok dadi aturing siadi. Nanging gandenge woh ya kelahan bapa penemban Durna, mula pun kakang trimo meneng wae. Wah, sing kurang pitung ya Janaka. Aku ngerti apa sebabe Janaka kok semridil nek nang Ngastina. Sebabe apa, Dimas? Janaka ninggal Mustika sing murup mubyar nang negara Ngastina. Pendak-pendak didhawuhi nang Ngastina semridil tanpa nganggo taren mesti mangkat. Pendak-pendak didhawuhi nang Ngastina mesti menyang tanpa taren. Wah, mergo mung kepengin weruh Prameswari negara Ngastina. Oh, ngono to. Ya. Apa mbarep kakangku durung krungu? Iya, Dimas durung ngerti. Mula tak kabari. Kandhanana Janaka hae supaya mari ngene tok mis. Iya, iya Dimas bakal ndak tuturi. Sabanjure piye apa sih di bakal nungko kawan Dimas Arjuna? Ora, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane Janaka, perkara kula warga Madukara. Kowe karo aku rasa dadak melu-melu. Lenggah ning negara Ngamarta karo ngenteni babaring lelakon Adimulanang Madukara kewirangan apa bakal saya muncer nggone iso ngrabekke wisanggeni dinteni karo jidaring pasti. Iya ya Dimas Kang mangkono bubarno Kang padha sibeng ingsun kundur ngedaton kaya wis sendika ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Werkudara. Mbarep Kakang ku ngestake dawuh njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas. Purna gati ning panangkilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk saking dampar kentara ki nampi gambaran gading kadhiraken sangganing para bancedi manggung ketanggung Joko palolo loro. Inggih sami ngampil pacaran ing prabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosri nurut lamun katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau. Pari Purna Sang Nata Thank you.
sifat kang Penemban Durna katone kasembadan apa kang dadi sedyaning kakang Penemban Durna nggone mboyong marang Raden Janaka. Mula jasak ngempi karo Begawan Durna. Aku nek wis gelem diutus dening anak Prabu Duryudana, nek nganti ora bisa rampungi pakaryan wirang bebarang Dipati. Iya, Kakang, iya, aku percaya. Pripun yang kula sios rabi napa mboten sida? Sida, aja kuwatir, aja kuwatir. Sampun mboten kiyatanggen kula kepi-kepi lan kumacelu. Tansah gegawangan wonten ing madoning netra calon bojo kula putra Pertapan Cakrawala. Putranipun Begawan Dewa Kartika namipun Surya Kencana. Kencana resmi. Kencana resmi yang bakal kelakon, bakal kelakon Resmana. Ora resmi meneh kok mesti bakal kelakonane di marang putri ing Cakrawala. Atmajaning Begawan Dewa Kartika lan Kencana resmi wis to. Kowe bakal kelakon daup Resmana. Ala dala. Guyu kok nganti kaya ngono. Saking remen kula, ya ya. Benjang kula kalih sinten? Sawangen, sawangen pamanmu Madukara wis tekan kene. Iki sing bakal nglamar karo kencana resmi. Wo la blai. Lho. Blai piye Lesmana? Malah kuwatir manah kula mengke gek-gek kencana resmi. Pindah ke lain hati karepmu remen kali paman Janaka lah kula kujur. Janaka ora duwe karep dadi garwa marang kencana resmi. Ning mligi bakal nindakake wajib nglamarake kowe supaya kowe kelakon dawuh Lesmana. Estu nggih yang tenan. Wah remen kula sesok kula nek dadi manten mboten sah nganggo klambi. Lho ora nganggo klambi piye? Nika lho sing ngangge kupluk. Terus jarike dicangking-cangking. Kae jenenge cara kraton basahan ngono kae. Nah, ning mboten digebyur. Ora basahan kuwi ora digebyur kuwi cara kraton jenenge basahan ngono kae. Nah, ngonten nika. Terus kencana resmi kula gendong teng pundhak, kula jak mlaku. Wis sakaremu, sakaremu. Mangke terus remen-remen nggih yang sak penjalukmu dituruti dening anak Prabu Duryudana wong tuamu dhewe. Kowe njaluk seneng-seneng cara apa? Kowe njaluk seneng-seneng cara apa? Wayangan apa ketoprakan apa nanggap kesenian kabudayan negara Ngastina sing adiluhung? Amang ah. Kula pengen elektron. Penyanyine sing oka tur sing roke cendhi-cendhi. Lah wis kowe iki kepiye to, Ngger? Wong kowe iki wong budaya kok malah kaya ngono. Nggih, yang pokokipun kula kelakon daup, mesti kelakon, mesti kelakon. Wis, Ngger, ditatak-tatake atine. Ora suwe meneh kuwi mesti kelakon daup karo Dewi Kencana Resmi merga wis ana rawuh Raden Janaka. Nggih, yang patih matur suwun yang Durna. Ya, ya tiba padha-padha. Sak banjure piye Kakang? Nggih, sak lajengipun kados pundi Eyang Dipati? Sampean disi ana laku lumarep wonten ing Pertapan Cakrawala. Mergi niki enten bab sing mutawatiri. Mutawatiri pripun? Niki mau kula tekan negara Ngamarta. Lagi wae nanti karo Janaka tekane bisa ngendi kali Antasena. Mangka bisa ngene ya kepengin dhawuh karo Dewi Kencana Resmi saking Pertapan Cakrawala. Nah, sampun ngantos kruminan bisa ngendi kali Antasena kudune sampean luwe dhisik lakune prapta wonten Pertapan Cakrawala nglamar sampun Kencana Resmi. Mangka mundhak kedhisikan bocah loro sing kurang nika kala wau. Oh nggih. Nah, ingaten kula dhisiki laku sampean kalih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menapa dene Raden Janaka mangke sumusul dateng lampahipun para Kurawa. Nggih, nggih, nek kira-kira pendhita Cakrawala jenenge Begawan Dewa Kartika gondheli anake. Ampun wigih ringa-ringa. Perdakan Cakrawala diobong, diobong paman betorek mboten. Beto nggih. Beto, sampun beto. Nek mboten kula sambuti.
kula gadah 8. Eh. Leh kula ngapusi ngene wiyaga-wiyaga niku. Melumpuk tenggen kula. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek mboten ngoten dak do ngleleng. Nggih. Ming reke kok marahi ngleleng. Lajeng sak menika kula mangkat riyen Kakang Penemban. Iya deh mate, mama Arien. Kulong rumini nge, wayak mas sarujo ke semua nge, yang mate, ampun nganti gagal ya. Boten. Carian putra lamun kawekasan yeka wisangkeni maya Wisnu kang pratinta Wisnu kang pratinta Antasena piye ne? Gumun setahun jenggleng serendeng. Lah kok tinemune nggon arek nyuwun pangestu karo Kanjeng Rama Madukara. Kanjeng Rama ora ndombani marang aku nanging malah ndombani manten saka Ngastina. Nek tumrap aku iki dadi pamecut tumraping kowe. Pamecut piye? Sing ngalap kencana resmi anak Begawan Dewa Kartika ora mung kowe tok ning uga Lesmana Mandrakumara. Saiki ngene. Kowe niat tenan ora rabi? Loh, niat no. Nek niat mangkat tekan pertapan Cakrawala. Mengko nek mengeneng Kurawa sing dadi pepalange utawa Lesmana Mandrakumara sing dadi pepalangmu. Kowe wani ra? Gelut rebutan wong wedok. Wani. Bagus. Kowe engko takdu karo Lesmana, aku ngajar Kurawa. Ngono ya, Kakang. Heeh, wis sandung gawe. Mengko nek lakon aku daup terus sing dadi wong tuaku sapa? Aku rasa kuwatir to. Wong kowe ora iso tanda tangan kok. Acap jempol sikil ngecap bathukmu opo piye? Lho ngono e rak nesu to. Aku ki wis rono rene wae karo kowe isih tok paido. Pokoke engko wakile aku, seksine aku nek engko naipe ra gelem ijape jotosane. Sapa-sapa karo tok jotosi men mendemok. Lho. Sak karepku pokoke. Kowe iki satriyaning praja ora kena kaya ngono, Kakang. Ora, aku mung ngomong goroh kok padhake ora. Wis nek ngono ayo mangkat. Digelak lakune ya, Kakang. Ya. Kowe metu njeron bumi aku tak mambah Dirgantara. Lakumu banter metu njeron bumi aku, lakuku luwe banter ngambah Dirgantara. Mengko ketemu ning pertapan Cakrawala. Ya, ning aja ninggal mlebu pertapan lho. Ora, Kakang. Ya, yo.
busa uyun Madyaning pertapan Cakrawala. Mapan wonten lengkeng gunung. Gunung-gunung manghayat rumambat. Margi ngandhuk madyaning pertapan. Tinanduran wreksa ageng urip bebanjengan madyaning pinggiring marga. Satemakating alidum jroning pertapan Cakrawala sinten lenggah madyaning pecrabakan. Angrenggane pertapan menika to warnane pandhita ing sampun kladuk yuswa peparap sang begawan dewa Kartika sang topo begawan dewa Kartika pandhita buntas karo sidik panikah itu sabarang pangandikane dadi kawimbuhan kasinungan ngelmu kadigdayan kanuragan sekti kalintang jayaning perang mila datan mokal kata sanggaring poro cantrik mangyu dijanggan indung-indung ulu guntung ing samya mangarsa mengersaning sang wiku dibyo anecep ngelmuning sang penemban paran dining mangke datan wonten cantrik ingkang cinaket ngersaning sang wiku nedem lenggah madening pecrabakan kejawianmu soaniku nalindring traju tresno negi sang Prabu Setijo Bumo Naroko Suro Mabuko Susilastowo nyembah kepadaning sang Wikudebo Dadya Gurawalan penggaling sang Topo Begawan Dewa Kartika dupi dereng pono nenggi kalawan sang Noto yang Raju Trisno mikrosi Brahme Caswasono arsama darapangan dikan nenggi sang Begawan Dewa Kartika mangunu jeneng pangadeging gabah bareng lisan sepindo kumbang om ada
Sang Pantara Rati Hamong Cipta Pukulun Ong Tanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Cun Domane Pasasat Rageng Ulun kang sumembah mung gweng pradanto Prabu miyang kagungan to sing sem Ong sasat sampun prapti katonas topukulun wula tanoropati Rama dewaning sun ing Om Mastunama sidam sekaling bawana langgeng Nuwun sewu anak Prabu sampun kinten kula cumalena wantun anjangkar dateng jengandika nanging nitik dateng yuswa panjenengan menika sak anak kula mila boten lepat menawi kula nyebat dateng anak Prabu nadyan dereng nate wanuh panjenengan menika sinten wingking saking pundi sinten jejulukipun nggir Nunamit pasang kaliman tabi tinebening lo duni dumawaing tawang tuwang penemban menai batu kondangu dateng jasad kulo awon tanpa warni kulo meniko nalindro wingking saking negaring teraju trisno wonten ingkang sudi nustani dateng kulo kulo pun setijo bumo naroko suro kulo nate mireng asmanipun nanging dereng nate pinanggih soho mangertos dateng piyayinipun malah gladi wanuh gulang tepang kula pandhita ing cakrawala peparap kula begawan dewa kartika kleresan menawi mekaten peremban dene sowan kula menika mboten kok klentu nanging nyatanipun leres ingkang kula jangka panci pertapan cakrawala mriki nuwun sewu anak prabu teka waduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa Sumeng panggen kula kepengin sowan dhateng paduka penemban Dewa Kartika krana badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersa paduka sang penemban Dewa Kartika atur menapa nggih pangandikan menapa ing badhe paduka aturaken dhateng ing bapa wonten ing pertapan Cakrawala penemban wale-wale menapa estunipun nadyan kula menika sampun jayeng bawana Nyakrawati mbau denda wonten negaring Traju Trisna Kula mbawahi dhateng pinten-pinten negari jajahan miwah kula mangreh sagung kawula dasih negaring Traju Trisna. Kula ugi sampun nambut sinaning akrami malah sampun kula jumenengaken prameswari wonten negaring Traju Trisna. Inggih menika pun Nyai Ratu Hadnyanawati.
nanging kawuni ngono Prambanan. Sampun mataun-taun anggen kula mandhut saning akrami wadine mboten atut mboten runtut dhateng semah kula. Krana piyambakipun mboten saged nglanggati dhateng sak tatanipun priya lan wanita, pendak-pendak kula caketi tansah amalingos sajake wong. Mboten purun jagongan kaliyan ingkang putra pun Tradu Tresna inggih pun Stijo Bumararaka Sura. Wanci ingkang prayogi Prambanan kula nanting dhateng Prameswari ing Tradu Tresna inggih menika pun bojo kula Haknyanawati. Benjang menapa piyambakipun menika purun nglanggati dhateng kula, purun ngladeni dhateng kula sak tataning tiyang jejodhoan. Wanter aturipun bojo kula pun Haknyanawati piyambakipun purun nglanggati utawi ngladeni dhateng kula, nanging piyambakipun nyuwun dipun wayuh Prambanan. Lho, mangke rumiyin. Ing atasipun sampun kajemenengaken Prameswari, lah kok nyuwun dipun wayuh menika nuwun sewu. Nembe sepisan menika kula ngawuni ngani teka wonten setunggiling pawestri ingkang sampun winengku ing kakung. Purun langgati dhateng kakungipun nanging kedah dipun wayuh wanita sanes mekaten pamutahipun Yayi Dewi Haknyanawati Prambanan. Nuwun sewu. Lajeng pangandikanipun ingkang garwa menika kados pundi? Aturipun Prameswari Yayi Dewi Haknyanawati piyambakipun sagah nglanggati dhateng kula, waton kula saged hamboyong inggih menika putra ing Cakrawala Atmajanipun Maduka Prambanan Dewa Kartika ingkang wewangi Dewi Kencana Resmi. Mila sowan kula sowan Maduka Prambanan inggih menika namung badhe ngebun-ebun jangan jejawah sonten Prambanan dinten sak mangke menawi kepareng putra panjenengan inggih putra putri ing Cakrawala Yayi Dewi Kencana Resmi badhe kula boyong wonten negaring Tradu Tresna kinaryo jangkepi dhateng kabagyaning manah kula Prambanan. Pandhita kang kinaryo wangsit pindha kumbang ngajaping ngajaping tawang susuh angin ngendinggone tumaratap penggaling sang begawan Dewa Kartika dupi midhang aturipun nengginane ndring Tradu Tresna sang Prabu Stijo Bumararaka Sura parandening mangke dadan kawiyos sing pangandikan dadak sakala sowanipun satreng Drepsila geni Bambang Wisanggeni Wah Raden Antasena dumrojok tanpa harapan dadosaken kaget nata ing Tradu Tresna wau. Kacarian putra lamun kawekasan
ya kau wisang geni moyo, wisang geni moyo Wisnu Pratinto. Nuwun sewu, damel kaget raos sing manahipun tiyang sepuh wonten lancur-lancur muda tumaruna. Ingkang rawuh wonten ing pertapan Cakrawala menika sinten? Nuwun sewu Penemban. Yen Penemban nyun mriksa karo aku sapa? Ditepungake aku satring ndrep sila geni. Jenengku Wisanggeni Penemban. Oh, Raden Wisanggeni menika niki to priyayine. Lho. Wis tau krungu jenengku? Eh, sampun Raden, nanging kula dereng nate pinanggih piyayinipun. Iya, aku Wisanggeni Penemban. Oh, syukur-syukur wajan putra Satrio Kondang Atmajaning Raden Janaka menawi mboten klintu lho. Iya bener, weh lah pancen baguse padha karo bapakne. Ingkang wingking sinten? Kira-kira ngerti aku ra yo ni. Mbuh. Mula kowe prasaja jenengmu sapa ngono? Yen Penemban tam kon karo aku jenengku Antasena Penemban. Oh, Raden Antasena. Iya Penemban. Kang masipun Wisanggeni. Oh, kakangne Wisanggeni. Menapa inggih putranipun Raden Janaka? Waduh, bapakku ra teko kundang ni. Ya wis ditrimak-trimake bapakku lanange jagat lancuring bawana. Ya wis apa anane wae. Aku kakangne Wisanggeni ning aku ora tunggal rama ibu, Mbah. Loh, mboten tunggal tiang sepo ora. Lah putranipun aku anake Raden Werkudara. Menawi Raden Werkudara kula nate mireng malah pasuryanipun nate sumerep Raden. Wo lah po. Bapakku yo gleleng. Lah iya, pancen aku awak dhewe iki anake cah gleleng-gleleng ngene yo. Wonten menapa Raden dene jeneng ngandika rawuh wonten ing mapan mriki? Kok sik Penemban? Iki rak Kakang Bomo to? Iya, Yayi Wisanggeni. Loh, kok wis nang kene? Ya wis sawetara wektu. Weh, lah syukur. Slamet. Yayi Wisanggeni. Slamet, Kang, slamet. Lho iki rak Kakang Bombae to? Bomo. Hooh, Bomo to? Iya, Dimas Antasena. Slamet, Kang. Iya, pangestune Dimas Antasena, slamet. Nggon kusuh anu ning Cakrawala. Iya, syukur. Ketoke kok ya arep modho karo kowe iki ketoke iki. Dadi saingamu ana telu. Ora apa-apa, ora wedi aku. Arepa saing aku pirang-pirang aku ora wedi mergo aku nekat kepengin rabi karo putrane Penemban iki. Oh, pengen rabi kalian anak kula to. Waduh, malah krungu lho. Aku cerewet wae kok. Oh, senengane ngono kuwi to. Kakangne dunekke cerewet-cerewetke ora. Mula menengo to, kowe iki ming pengawale kok rame lho. Purbawasisa iki eneng aku. Oh iya, iya. Sowan ku mrene iki arep ngebun-ngebun esuk ya jawah sore Penemban. Kula sampun ngertos panjenengan sampun rasanan badhe kepengin dawuh anak-anak kula rak ngaten to menika. Iya. Prasaja wae aku kak panduk beda ring atresnan kawan atmajamu Dewi Kencana Resmi. Mula Penemban. Penemban nyuwun bebono apa, pepanggil apa, reruba sing kepiye ngendika? Aku ora bakal wegah golekake. Sarta aku ora bakal wegah goleki supaya kelakon penjangkaku ngono dawuh karo atmajamu Dewi Kencana Resmi. Kuwi tenan Penemban. Prasetyane ngatiku yen aku ora kelakon dawuh karo Dewi Kencana Resmi, iki mengko aku trimo golek dalaning pati. Kuwi wong ora nyamul pigelaring jagat eseming rembulan Penemban Dewa Kartika. Rekat lambaing rata tanpantara prapteng. Prapteng sukune ngarga ramkang tumingal. Om. Dereng paripun sami mbal wacana. Dumrajak tanpa harapan patih harus ngene kadhaken sangya para sata Kurawa. Oh,
Pandya Bala Pandhum ya gumulung mangung siring soto Kurawa kambang ungges rukati te ono menika sinten mlebet pertapan kok jejogetan menawi dipun ngemarengaken kula badhe nyuwun mriksa penemban yen kowe durung tepung karo aku ditepungake wae pangkatku patih patih Ngastina sing kundang patih sengkune kuwi aku tak kandhani oh panjenengan to iya yeah. Kula ngaturaken bekti rekyana patih ndak tampa pangestuku tampan ana pengemban kula pun dinggo jimat paripih ingkang wingking sinten oh takon karo aku panenggak Kurawa Raden Dursasana Raden Dursasana iya man ngapa nggo wangsul man lah ngapa lah mari wong tuwa lamur lah piye ta emang delok nggih teng wingkinge penemban Dewa Kartika enten Wisang Geni enten Prabu Bhuma Narakasura enten Caidyan Antadena awi wangsul awi wangsul ngapa mulai dari kemungkinan sampean maksa kula dawuh karo Dewa Dewi Kencana Remi dobrak-abrik karo gentone mburi dhewe nika pun yakin niku mbok sumpah niku tenan sampeyan nembung Dewi Kencana Resmi niku do tekan mriki niku ya do kepencut karo Kencana Resmi dadi sing ngalam niku mboten kok lesmana thok ning lebu bisa kenyata sing niku do jatuh cinta ketara do tekan mriki niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menengo iso meneng ora kowe tak urusi perkara Kurawa ki mung perang ngono wae perkara iki engko tak urusi rembuke walah penak wae wing paitan cangkem sing temandang perang niku sing lara ayo mule ayo mule nilpun gojek mawon mule werna-werna ora das pundi kreke ana mate penemban ngene aku tak kandha karo kowe ya ngene nggih bener kowe jeneng peparap Begawan Dewa Kartika. Inggih mboten wonten kali kula Dewa Kartika. Nek ngono anakmu jenenge Dewi Kencana Resmi. Inggih Gusti Pati. Putra Ngastina wayahku Lesmana Mandrakumara kepi-kepi kepengin dhaup karo Dewi Kencana Resmi tekaku ening papan kene njaluk anakmu arep tak boyong ning negara Ngastina. Kowe pendhita gunung, kowe pendhita mlarat, pendhita ora duwe disengkake kaluhur dadi besaning Ratu Ngastina nek ora wong kanugrahan ora bakal kelakon. Wis ngono wae rembugku. Nek tok wenehke matur nuwun, nek ora tok wenehke iki anak-anakku Kurawa wis do samapta ing gati sawiga ing diri ngobong pertapan Cakrawala. Upama kowe njaluk liru, upama kowe njaluk ijol kowe kandha, kowe njaluk dinehi dit pirang gerobak. Pirang miliar, pirang triliun kowe kandha tak bayar kenceng. Waton anakmu iso tak gawa ning negara Ngastina. Apa kowe butuh derajat pangkat liyane pendhita, pengen ngrasake dadi tumenggung, pengen ngrasake dadi nayaka. Kowe kandha. Tak jaluke tapa asta ning anak Prabu Duryudana, kowe mesti bakal srinugraha pangkat sing dhuwur. Apa pertapanmu Cakrawala kene iki njaluk digawe sing apik kaya kraton mesti bakal kelakon waton anakmu tok wenehke. Nek perlu pertapan sing elek iki dirubuhke mengko dibangun sing anyar. Kowe ora usah wragat, kowe ora usah ngetokke Prabaya, Prabaya saka negara Ngastina. Waton kowe menehke anakmu Kencana Resmi. Nek ora menehke anakmu Kencana Resmi, njaluk mati cara piye, njaluk kewirangan cara piye? Kurawa saguh ngleksanani apa sing tok jaluk penemban Dewa Kartika. Hehe, man. Le omong mbok ampun atos-atos. Kula tap-tapan e, man. Kula tap-tapan.
Ati kok ora penak to iki rasane. Ora dalah. Kono mung waton omong nantang-nantang. Asing temandang kuwi. Sekecak geman teng riki yen. Nen tidur padhos ses. Duwe-duwe kok ora penak rasane lunga dhisik tak keson Jabaya. Nek ora tok wenehke lara apa sing tok jaluk kowe muni ya. Nek ora tok wenehke arep mati cara piye kowe muni ya Penemban Dewa Kartika. Apa mbok kira Kurawa wedi karo Penemban Anyar Katon sing mapan ana ing lengkeng gunung kene. Ora bakal wedi marang sotmu ayo ngendika. Kowe ngendika kowe omonga kowe matur marang Patih Sengkuni. Jaluk ijol apa mesti bakal tak turuti. Kakang Antasena? Piye? Mbok ora meneng wae to. Calon maratuaku wis ora iso wangsulan kok kowe meneng wae kuwi iki pengawal piye to? Oh ya siap. Jaja muntap lir kenetap duka yayasine pe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Mbah Angger Antasena. Heeh. Ana apa kok ngadeg ning ngarepanku aku sing wangsulan. Lho, kok kowe sing wangsulan mergo Simbah Dewa Kartika wis ora iso wangsulan. Aku mau wis diweling, welingane cekaos piye? Engko nek ana wong arep nglamar Dewi Kencana Resmi, kok ketoke kae gumrubuk wong Kurawa tekan kene. Nek Patih Sengkuni engko tekan kene arep nglamar dikeke. Tenan apa piye? Diwenehke, Mbah. Asli aku ora guru. Ning Simbah Dewa Kartika njaluk ijol ndas patih sing ora kanggo. Mbok sing apik. Njaluk ijol apa ndas patih sing ora kanggo. Ya, nek pancen kowe butuh ndas patih sing ora kanggo tak tugelke patih-patih jajane negara Ngastina. Dudu kono-kono. Ning jarene Simbah Dewa Kartika butuh ndas patih sing lambene jewewek. Ngono. Terus karo sing teko ning pertapan Cakrawala. Asem. Aku kuwi metura, Mbah. Metura, lunga ora. Ora lunga ora patih tak joto sinten. Wis beres niki, beres piye? Lah ya wis tak lungake kok. Loh, kowe iki ora kok nglungake ning kowe mbibiti perkara. Kowe mbibiti perkara. Aku rak mengkondo karo kowe mbok diwangsuli. Lah kok malah tok tantang? Sing aku nantang sapa? Wah, jan setan tenan sak siji. Ping arek rabi kok ngrepotke wong gerang. Sing aku nantang sapa? Lah ya ora ana. Lah iya lah kok kowe kumecap nantang karo Patih Sengkuni, mongko kae nggo Wadyabala Kurawa. Kowe sing nantang lho, sing miwiti bathikane ora iso mbabar dudu kakangku. Wis, do anteng ning kono rasah do melu, tak ampuke kabeh. Napa? Sentolo ya anak. Bener kandhamu le. Kandha kula pripun? Antasena sing wangsulan karo aku ning omongane nyelekit. Mulih-mulihipun kula kok ora krungu. Nyelekit pripun? Kencana resmi jarene arep diwenehke karo Kurawa ning Begawan Dewa Kartika njaluk ijol ndas patih. Sing muni ngoten Antasena. Ah, cangkeme. Ngono
karo wong tuwa kering kewinangan kok le bengok sak kayang. Ah kula nek krungu pun kula potel teng ngarep kula wau kok. Dengkulmu melacat kuwi ora. Syukur dandane kok ngayal. Samene kudu menggawa kula wau nglelengi ra jamak-jamak wong kula niku nek gelut ra tau menang. Ndekno wae. Jaluwi jol apa? Jaluwi jol dhuwit ora wong kula kok temangumuki dhuwit sampean niku sing ngawula karo dhuwit. Nek Pendhita Dewa Kartika niku ora tau ngawula karo dhuwit, apa melih wis sanggeni Antasena niku ora jeneng karo dhuwit niku sirikan, malah dikeki karo wong sing ora duwe niku. Wah kok mangsu bari kaya ngoten mula-mula. Etok-etok golek udut. Ning jane minggat. Ah wedi kok kula jujur mawon wedi kok. Niku bejo sampean ping diwangsuli nek terus pres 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 sampean diantil kula diantil. Lah ya diloko to. Terus pripun? Maju. Omoh. Koplinge rusak. Kowe rasa dadak ngelucu to, engko gara-gara wae. Ki waktune wis mepet tak kandhane. Ndang cekat-cekat Kartomarmo kon mlaju. Nggih, kula kan maju ning kula mboten lho. Eh, ra ketang lho. Kula mboten pokoke main Kartomarmo sak kancane. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo oh ora nanggono magawe klariro wang-wang oh temu wong tuwa sikil duncalke kowe rene arep ngopo ngelabrak kowe. Ayo rasa data omong-omongan. Bres-bres ngono wae. Wani ngrasani karo Paman Patih Hari Sengguni. Aja kok ngrasani, kon ngajar makmu cilik aku. Doyan ta kanan. Patih cangkeme elek kok. Sepelek. Are ngopo, Pakdi? Ora menehke kencana resmi nak kendarat dening wong tuwa. Ayo, nek pancen Pakdi sing ngalahke Antasena jajal. Ning nek kowe tetep maju ngrenggalake Antasena, aku ora tanggung nek Pakdi-pakdi kuku rawa do keweangan karo Antasena. Iki berganing patimu. Ampun. Oh.
iki meneh men marai selilit. Selilit batukmu kuwi. Pak De Durmagati. Areng apa? Ngelablak kowe. Kartomarmo sing wong genep kowe kalah karaku. Swatama sing digunggung karo Begawan Durna kowe kalah karaku. Ha kok kowe? Jeleng ngece kalau aku kowe. Ora jeneng ngece kuwi areng apa? Sing penting nyatane dul. Ayo. Nek pancen areng nantang Antasena kowe ngejak piye? Iki tangan tengen jalatan. Tangan kiwa lumah sakit. Anjajal. Aku tok pengen nang jaratan. Ungelno jajamu. Yo. Mentul. Lolo ora. Piye? Lolo ora. Kowe wis ngantem urung e? Wah, jigel. Ngece tenan. Wis bola-bali e. Wah, wis to iki mau to. Wis. Ora krasa asem e. Lah krasa mbayal. Semplak we. Mutal we. Nyamburine. Mutal. Buri mati kowe. Wilang bebalang aku Antasena. Ayo, aku Pak Demu e. Aku wong tuwa e, arep cilik wong tuwa. Aku dibales. Piye? Aku dibales. Sadar ora kowe omong ngono kuwi? Sadal. Sadar kok sandal. Sadal. Kowe muni kon balas ngono sadar. Eling. Eling. Omong kanthi sadar. Omong kanthi sadar. Nih, sirah kayak gini. Nyo. Ku nek Kurawa kelong siji mbuh aku. Nek nganti Kurawa engko kelong siji, kudune cacahe 100 mung dadi 99 aku ora ngerti lho. Kok dadi kowe nantang Antasena kon males. Dingen-ngen sik. Ya wis lah, lah sida lah. Ah, semi telatapan ya aku. Gini rawani ora ning tonton wong pirang-pirang aku nek nganti ora tok bales aku wilang bebalang aku Pakdemu Antasena kuwi iki mbocah wingi cole muncul Pakdene aku wong tuwa kok nganti ora tok bales iki isin legane nganti. Jualo kula saya lilis saya banter saya banter saya banter teman. Nah, Antasena ngamuk. Ngamuk dan ciloko. Wis tok tandangi. Pun wis kebien kerkan saiki Antasena lah tau menang, lah tau kalah nek kalau kula wa. Ha iya. Apa meneh kok kowe? Kula antem niku menang mawon, Man. Tak antem buat ngonten menang mawon niki lho. Tangan kula nganti abuh. Liko niku blas ulah tatu blas ulah lolo monggo tangan kula abuh. Ciloko. Ah iya. Terus kula tantang malesen aku Pak Demu. Lagi omong dugang cangkem kula. Ayo wong nganti bengok slo banget niku lem mandeg dijejeli sikil cangkem kula man. Cuandak buanting buet mumbul duel banget man. Nganti ngonten iku wong. Citan melek melek kan arep maju ora anten gone wae isih maju ora maju no nek maju nggawa gawan sisan non
gawa gawan sisan. Gawan? Randuwe. Ulu. Ah, sak-sake ngile teke sapa-sapa kuwi. Saiki ya. Nano-nano tak buandem boto mudar. Saiki maju. Ki. Mung suwe. Antasena. Wah. Kareman kula. Waduh. Guyane Antasena kamar karemanmu ra. Mangkat to. Kowe iso mateni Antasena mboyong kencana resmi, wah ganjar duit pirang-pirang, emas pirang-pirang, citraksi. Kula terus piye, Pan? Oh, Antasena ora mikat saka ngarepanku. Gagateng sirae. Setan tenan. Apa member patih kok dilumpati sirae? Panjen citra iki wong randhe tatanan kok. Ngati-ati lho, Cit, ngati-ati le. Menang gede bebanane, Cit. Kuwi ngopo e, Dik? Mau tendang. Kleru. Lha mau repot, Pak. Mripate abang. Wis klebon segelas. Mulane kendel. Aku. Aku nak wis ngombe anggur karo sapa-sapa ora wedi. Wah, iya. Nenek-nenek rara untuk musuh, bojoku tak jatuh sih. Edan tenan. Wong kok kaya ngono lho. Lha iya. Terus rene arep ngopo? Dawuh paman papa-papate Sengkuni, aku kan kon ngelabrak kowe. Ngelabrak aku? Wani po? Ora. Lah kok tekan kene? Lha nggo wangun-wangun kok ya. Nggo wangun-wangun. Oh. Mamangko aku ndadak didukani paiman. Paman paman pate Sengkuni. Ha terus ngopo nang kene? Jagongan ya ora apik. Ngene. Apike kowe karo aku beban ketok nyambut gawe perang ning entok-entokan. Oh ya. Edo-edoan. Man aku dikira nyambut gawe. Iya. Tantangan ya? Tantangan beben Sengkuni krungu. Iya. Antasena. Rada seru men Sengkuni krungu. Iya. Piye Pak Deji Traksi? Wedian. Kok ora gelem mundur menake Dewi Jati Kencana. Anu kencana resmi? Ora. Kendarat tangan citraksi gagadang siramu. Maju legane kowe. Iki mergane patimu. Nggo gamelan ra. Rasah. Ben doleren. Oh iya. Etok-etokan lho. Heeh. Ora ngantem tenan. Oh iya. Waduh. Wah, ya lagi iki aku kok karo nguturi Pak Deku lagi iki. Awas, mudar kowe. Aja entuk. Wah, lakon remuk igamu. Awas. Hut. Wah. Hut. Pojok. Nganggo jengkelit barang men ketok kemringet. Oh iya. Mati kowe. Udus. Kowe ngantem, men aku tak tiba. Oh iya. Remot dhewe mung kowe. Oh iya. Wah.
sandak umbul ke nek ra kuat rasa aku malu umbul e aku ora kuat kok senengane ora dis wela ora kaya sak gedhakan iki kok citrake kok gleleng men kok wani ronto sentok weh nek ra nonton wis ora. Oh ya ya ora ngerti kok. Aku mau ora kaya ngono kok. Kok kowe keseron. Yo. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Edian. Hut. Wat. Wah. Waduh. Jegal, cian dak sirai set, anum kecil, wah, hop, rasa tumbul ke, rasa tumbul ke, ijo lepas rasa itu, hop, push, loh, kau mana kau dong? Aku ngaku ki apa tu, kau ngajar lor, ah, macam apa? Hmm, sesang kuni rene, habi ye, gua kapan? Wih, tenanan orah aku nyekel gaman, kowe nyekel gaman. Oh iya tata-tata bisi iya. Oh iya, iya paham? Asik wes dong wes. Wah, pangeran pati kok bendu men, sesak kecele kowe golek gaman? Iya sesak ngelandep? Iya Endo iki. Wah, wis kompak kuwi jenenge, wis kompak. Iya. Oh, Antasena. Piye? Aja ming tangan kosong. Hm? Aja ming tangan kosong. Neneng. Iki apa? Bendu. Iki bendu Antasena. Heeh. Kok kowe? Ketiban bendu. Ora semplon titik dadamu aja dundang traksi semono go Pak Di ora tak griaji cengelmu aja dundang Antasena wah wani tenan sing tawet dene apa iki perkara metu iki rupane remuk aidamu wah ayo gebres gebres Antasena ora aku tak takon jane aku ki apamu to mamak cilik aku ngledhak dikepruk karo Antasena kok kaya ana sikil ning ngendhas mak diil ngono nene iki wau sampean ngri nibane kula man ngribeti sikil kula oh ora ngerti nek niku sirah sampean terus kula tuntak tak kira nek kambil dasmu kuwi sirah pateh wadake kambil ra. Sori karang kesusu ya. Kowe mau perang ora? Apa perang no? Oh, wong tuwa katarak. Genah perang rame banget kok padake ra perang rumangsane ora. Kula dibiyuki batang sayuta kerubut le kerubut. Rekki ana patih. Kula aturi lerem sawetawis menika mangke mboten badhe rampung kinarya
Bandayuda. Awit sareng kula nanting dhateng anak kula kencana resmi, piyambakipun purun dipun garwa sinten kemawon. Waton temanten kakung saged ngaturaken setunggal wujuding senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat weh dadi atur kakang penembantu. Ora mung penemban. Dawuh pangandika paduka menika kagem para sata Kurawa menapa kagem sedaya ingkang badhe anggayuh ingkang putra Dewi Kencana Resmi. Sinuwun Bomo, kula menika tiyang sepuh mboten kenging ban cindhe ban siladan. Pokokipun kula matur sinten kemawon ingkang saged mboyong senjata cakra kaliyan wujuding cupu manik gambar jagat. Menika ingkang badhe amengku garwa anak kula Kencana Resmi. Nyuwun pamit penemban. Kowe tak kandhani rasa gelo ya ni. Iya, piye Kakang? Kowe krungu dhewe to dawing Begawan Dewa Kartika. Nek manten wedok butuh senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Ayo. Aku bingung. Aku jenengane ora tau dolan ya ngono kuwi. Senjata cakra iki sapa? Senjata cakra iki kagungane Siwa Ndwarawati. Nah. Awakmu Ndwarawati iki bapakne sapa? Bapakne Kakang Setijo. Lah. Cupu manik gambar jagat. Aku ora ngerti. Kuwi nggone Dewi Pertiwi. Dewi Pertiwi kuwi mbokne Kakang Setijo. Wis yo. Tak dawuh rumuk yem bae yo. Emoh. Ning ngono aku ora kelakon dawuh ya Kakang. Ora rasah nangis lho, rasah gelo lho. Iki mesti engko pusaka loro kuwi digawa Kakang Setijo. Wis antaraning pengamar iki sing kelakon Kakang Setijo. Waduh. Mati aku. Aku omong rasah nangis. Nangis tak tinggal lunga. Lah aku kepedhotan katresnan kok. Nek nganti aku ora kakon dawuh karo Kencana Resmi, apa kira-kira Kakang Antasena mentala karo patine adimu lanang, Kakang Antasena? Bakal tak entengake patiku, Kakang Antasena. Tan samar pamoring sukma, sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Ngene bae. Iki nek sik ngerti kowe arep rabi liyane aku luwes kowe aku entuk ora? Entuk waton klakon. Ya. Ning ngono aku tak ngundang Kakang Garwaja Kakang Antarjo. Arep apa? Ayo tak kon ngewangi kowe golek srana. Oh ngono. Heeh. Ya wis, gek duntang. Daluk nomere. Lho. Jaluk nomor nggo ngopo? Aku ora apal nomor HP-ne Kakang Garwaja. Wis ora edan kowe ora edan. Kok werna-werna to? Nganggo aji pameling. WhatsApp. Iya. Ya wis, tak aji pameling ora tekan kene. Antasena ki ngakune digdaya ning jebul ora nyata. Ora nyata. Kowe mau sedakep ngopo? Ngundang Kakang kula sak kloron. Lah ndi ora teko-teko? Ora ana cah tak slathak sirahe. Wi, mburimu kuwi. Senengane ora? Oh, wis nang kene to. Oh, nang ngono, nang ngono. Nek maido wis sak penake dhewe. Ana apa, Dimas? Sing kandha kuwi aku. Kowe wae. Nek aku kowe mundur. Iya. Wis butuhe kowe engko ijab. Iya. Senengane ora. Kang, piye? Adi mulana wis anggeni arep palakrama. Apa iya? Apa iya, Dimas? Tenan. Iki sing ketayalan wing aku. Lah iki sing digawa anake Begawan Dewa Kartika jenenge Dewi Kencana Resmi. Mongko sing nglamar pirang-pirang tur temanten wedok duwe pepanggil. Pepanggil apa? Teruba. Wujude
siji Sendoto Cakra, loro Cupu Manik Gambar Jagat. Terus Kakang Garwa ning Ndorowati. Karepmu nyuwun ngambil Sendoto Cakra ning Kakang Stijo mlayu rono. Kowe aja nganti kedisian Kakang Stijo. Luwih dhisik kok Kakang Stijo. Yo, sagu Dimas. Nek Kanjeng ora maringake, ngamuk. Loh. Wis iki pokoke ngawur-awuran wae pokoke. Ngamuk. Heeh, mani ora ngamuk ning Ndorowati. Wani. Nek wani ngamuk. Pokoke ditembung, wo nyuwun ngambil Joto Tokro, nek wo ireng ngendika ora kena karo kaca, ngono langsung capeng. Langsung dadi robot. Robot dengkulmu kuwi. Lah jare awake wis sitok, ngamuk wae. Wis dobrak-abrik. Nek kowe engkung arep ngamuk ora wo Ndorowati mikir mergane dheweke ngerti kadidayanmu. Yo, sagu. Sagu? Sagu. Nek ora entuk wisanggene engko nglalu kowe sing aku sing ora trimo karo kowe. Yo, sagu Dimas. Jo, hus. Karo kakange kok sak penek. Anu Kakang Antarjo, piye Dimas? Ning Sabto Pertolo. Suwan karo Ibu Pertiwi, njaluk cumane gambar jagat. Aja krisikan Kakang anu Stijo Bumenara Kasura. Sagora, sagu. Wong loro iki sing dadi saka gurune anak anu adikku wis anggene kok bakal rabi. Nek nganti do ora kelakon, wah aku moh ngaku Kakang kowe. Aku ora sudi ngaku Kakang Garwaca, ora sudi ngakang aku Kakang Ngontorjo. Wis gek to mangkat. Saiki Dimas, sok kemis. Ayo saiki lak nangis lak wing rabi. Yo, menengko wae lak goleane. Ye, sukses to. Iya, Kakang. Ayo guyu sik, guyu sik. Guyu sik rasa sedih, guyu sik. Ora usah. Ora usah ya, Gak. Kang, bali Kang. Iya, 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 tak guyu ta. Edan kowe. Seneng atiku Kakang. Ha iya, guyu sik. Ya, ngono kuwi dadi atine wong Kakang niki seneng. Kok lunjur mecucu sedih raine abang. Arep ora kalkon rabi kowe wis yo dinteni kene. Wis karo ndonga muga-muga kowe kelakon. Iya Kakang. Yo, dinten ing nggon sing yo pono wis ngene. Iya, Kakang Antasena. Oh.
Rekoten Rayitno Samulires Eko Balik Ong Ong Gus apa bedara kula den lenggah wonten ing mriki anggenipun tindak sak pecak kendel sak pecak mangu wonten menapa Gus nggih ndara wonten menapa nggih den enten apa Kiai Semar wale-wale apa Kiai nggonku jengkar saka ing Tanjung Anom sayekti mung angin-angin kabar kelawan pawarta ing Binto Mbok Bakul sinambi woro ing padha pinandunging Karna. Ingkang dak ngerteni lamun kadangku Yayi Wisanggeni bakal palakrama Kyai. Ndara Wisanggeni ajeng palakrama. Weh, Ndara Wisanggeni ajeng palakrama. Kowe lah, Ndara Wisanggeni ajeng palakrama. Kowe lah, Ndara Wisanggeni ajeng dipala masa. Anu ajeng palakrama. Iya, pono kawan. Lajeng temanten putri saking pundi? Miturut kabar sing tak tampa, temanten putri saka Pertapan Cakrawala. Mulojeng nganti gagal wigar, kadangku nggone bakal mangun bebrayan. Yai Semar sak bisa-bisa Abimanyu kudu bantu marang Pertapan Cakrawala Kyai. Semareka den prayatna samureres eko balik ong titiyani kandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Menawi tetelo mekaten sampun ngantos kedangon ndara awi kula dherekke pundi papan dununging Pertapan Cakrawala awi dijujuk do mbantu ingkang ingkang rayi ndara kula Wisanggeni den. Iya Kakang Semar tontang ning samudra ngangut Oh,
Langening talengguan aglar pandhan muncara enon lere kekonang surem soro tetan padang ong ong ya jagat pangis tungkur wayah loro jagat ora pangling iki kaya anak kula nang pringgondani ingkang sowan kasinggihan mekaten po kepareng kula ngaturaken sembah sumping pambekti kula kunjuk iya iya Gatut Kaca ndak tampa ora liwat pangestu ning pun wae tampan ana kapundi nggo jimat dayanipun ing kasantosan nggir katuran garaharjan rawipun nggir paman Setyaki ngering sami kula sowan kula bekti kula kunjuk paman iki kula tampi handa dosakan bumbung laur sing manaipun tiang sepuh ngir tetuko kula wonten dawu sumengko pengawak bodran damar sasi apa ta wigatine dene sowan mongko tanpa tinimbalan dening awakmu ing Dwarawati sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra ing pringgondani tadah wadono oh prabu sumengko anggen kula sowan ngabian tulung ngersanipun oh prabu menika istunipun namo minangka dados duta wakilipun kadang kula inggih menipun Yayi Wisanggeni ing Tresna Geni. Lho. Wisanggeni kok kongkonan karo wong tuwa? Kasinggihan mekaten. Jalaran menapa wa Prabu mboten mangertos pekabaran bilih rikalanggan mangke kadang kula inggih Yayi Wisanggeni sampun badhe nyaketi dhateng mungkasi jejakanipun tegesipun badhe kula palakrama. Lho. Wisanggeni bakal palakrama kasinggihan mekaten kosek to yen Wisanggeni bakal palakrama banjur caron temanten ing putri saka ngendi saking pertapan Cakrawala atmajanipun begawan Dewa Kartika nami Dewi Kencana Resmi pertapan Cakrawala anake Dewa Kartika jenenge Kencana Resmi kasinggihan mekaten sababe apa dene datak utusan Gatut Kaca sesuwan ngersaning wak Mundurawati oh kadang kula Wisanggeni bab dicabar anggenipun nedya palakrama menawi mboten dipun biantu dening Wa Prabu Ndarawati apa ingin bisa ndak tindakake nggir wale-wale menapa temanten putri gadhah panggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged nyaosaken wujudipun senjata cakra monggo ingkang kagungan senjata cakra menika namung paduka Wa Prabu Ndarawati mila sowan kula wonten sanipun Kanjeng Prabu Ndarawati wonten suka lelaning penggalih wonten mulinging penggalih paduka Wa Prabu maringaken ngampel mampil wujuding senjata cakra badhe kula boyong kinarya wepanggil panyuwuning temanten putri saking pertapan Cakrawala kosek to Gatut Kaca kula wonten dawuh rumangsamu senjata cakra kuwi barang dolanan napa piye pusaka senjata cakra kuwi pamunaing satru sekti ora saben wong bisa lan kuat nggawa wujuding senjata cakra. Lah kok dadi Wisanggeni bakal nyuwun ngambil wujuding senjata cakra ora to? Aku tak takon. Kencana Resmi kuwi kaya ngopo? Pertapan Cakrawala kuwi wujude kaya kepiye lan Begawan Dewa Kartika kuwi pendhitane kaya ngopo? Lah kok duwe anak jenenge Kencana Resmi? Arep didhaup karo Turasing Witaradya si Wisanggeni wae lah kok dadak nganggo pepanggil senjata cakra kuwi nalare kepiye coba aku tak takon mangkene piye samriku kula badhe nyuwun priksa kowe arep takon apa upami kula nyuwun ngambil senjata cakra menika Kanjeng Prabu maringaken rumboten
lega lilo maringaken menawa mboten. Lho. Pitakonmu kok sajak ngancam marang Wak Mundurawati? Mboten ngancam, nanging menika wujuding tondo pitaken ingkang putra dhateng tiyang sepuh. Upama aku kandha karo kowe Jata Cakra tak gondheli kepiye? Tekesipun paduka sampun mentolo dhateng Wisanggeni. Menawi Kanjeng Gusti Prabu sampun mentolo dhateng Wisanggeni, gunane apa Gatotkaca dadak sesedokan nyembah ngersani Wandrawati? Dinten sak mangke nek ora diwenehke wiwit dina sak mengko Gatotkaca ngamuk ning Praja Ndrawati. Gonjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lerekin sangking risang mawe gandrung. Lah kok sugal ucapmu kulup? Apa rumang samu kresna wedi? Yen to krungu pangan came anakku yang meringgodani? Yen panjang kowe arep ngamuk ning Praja Ndrawati, ayo aja ndodok, aja lungguh sedoan kaya ngono. Ngadek aja jejeg kembarana panguasane Nata Ndrawati. Nyuwun pamapunten, Wong. Padha jagat pangestu ngoro. Setyaki, kula wonten dawuh. Gatotkaca tak anggap kramaning negara Ndrawati. Kewajibaning senopati. Nyuwun pangapunten, sareng kula taliti jebul leres ngendikanipun ingkang putra ing pringgondani. Paripakso kula nderek anggere Gatotkaca. Wela dalah. Kowe iki senopati lho Setyaki, nyatanipun namung dipun suwuni ngambil Jata Cakra kagem ingkang putra supados gancar anggenipun dawuh kok awel. Niku janjane sing gua wel apa? Ra ngaten to, Ngger? Bener, Paman. Lah, ra ngoten. Wila dalah. Kresna kok direbut legane atiku, ya to. Nadyan Setyaki wis ora manut karo Nata Ndrawati. Gatotkaca, kowe ngajak pirang dina ketiban Jata Cakra ora lebur tumpur tanpa dadi aja duntang Nata Ndrawati legane atiku. Iku kados pundi? Cakra kok dipasrahke? Lho, jare kowe butuh cakra. Kuwi gawanen men Wisanggeni kelakon daup. Wah, tiwas mempeng. Nyun pangapunten, Wo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wah, jebul anakku pringgondani kuwi kendel tenan. Ket biyen. Lho. Ngonoe kok dadak muni ket biyen to ya. Matur ket biyen. Wis ngerti nek pancen Garukaca kuwi kendel. Aku pada munda ora kelakon wis anggone ngene daup kulup mara ta budhalo Senjata Cakra gawanen ning nek wis rampung balik napun wa istaken dawuh nyuwun pamit wa sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing langit kelap-lapaton lerekin canging risang mawe gandrung anak anungan ini toh bocah mursid stijo kasinggian kula Rama eneng ngopo melayu-melayu sewu-sewu kelapatanipun ingkang putra tadah wadono Rama Prabu kawuningan wekdal sak mangke nyaosi priksa bilih negaring Traju Trisno Taman Pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten triwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Lho. Traju Tresna Taman Pegebluk kasinggihan mekaten. Sasmitaning Jawata saged waluya nirmala temajati menawi Senjata Cakra mboten ketang namung telung kedheping paningal lenggah wonten ing Traju Tresna. Senjata Cakra kudu lenggah ning Traju Tresna kasinggihan mekaten. Rama Prabu, waduh kula seksine pamanmu garba ruji lagi wae ingsun paringake kelawan
kadang mung pring gondani Gatotkaca. Walah dalah kedisian keparat. Rama Warta saking Gudha Sang Kurukula. Yen nama dosa Sang Sri Setyaki. Wonten dawuh. Kok rada ganjil lakon iki? Ingin sekawit ora ana kabar apa-apa kok Stijo matur yen to Traju Tresna taman pegebluk. Mongko gegayuhane padha nggayuh senjata cakra, mongko wis kebacut ingsun paring kelawan Gatotkaca. Parbaduka tunggunan praja, parangipun. Aku tak ning cakrawala tak nonton kaya ngomong kedadeane lelakon iki Setyaki. Kekilat kesit kaya tatit laku ni adikku lanang pringgundani. Yen aku ngoyak ora bakal iso nututi marang pelayan si Gatotkaca. Ya luput senjata cakra cupu manik gambar jagat. Ora iso mboyong cupu manik gambar jagat kagungane ibuku Dewi Pertiwi. Ora kelakon mboyong kencana resmi. Kati netrane nguka rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dunganing kung lirwuwu sing pini panca anakku lanang Setijo sawana ning sapta pertala kasinggihan mekaten Kanjeng Ibu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya kula ndak tampa ora liwat pangestu ning pun ibu tampanana kasinggihan kula pun dinggo jimat. Ana apa nggih artine sira sowan? Yen mampunten ibu. Ingkang sekawit estunipun kula badhe suwanarsa madhuh Kanjeng Ibu. Namung badhe nyuntak dhateng kegembolaning raos kula. Ketingalipun Setijo menika mukti ngawi bawa Nyokrowati wonten negaring Traju Tresna, ewadene manah kula dipun gegasah dening pakartinipun Yayi Dewi Haknyanawati. Ingkang sampun mataun-taun leladi dhateng kula parandene mboten saged lan mboten kelampah ngladosi dhateng kula. Malah kula dereng nate nyenggol dhateng saliranipun inggih menika Yayi Dewi Haknyanawati. Ibu Prisa piyambak kados menapa gempung ing manah kula ing atasipun kula menika titah semantah. Kula menika titah ingkang kedunungan kasampurnan. Sami kaliyan titah-titah sanesipun mestinipun mangsa kala kula menika kepengin nuruti dhateng hardaning kakung ing kabduk kepanasan. Iya dening mangke mboten nate kelampahan awit pakartinipun Yayi Dewi Haknyanawati wekasan dinten sak mangke. Yayi Dewi Haknyanawati matur dhateng kang putra ing Traju Tresna bilih piyambakipun sagah ngladosi sak tataning jalu lan wanita menawi dipun wayuh putri saking pertapan Cakrawala.
atmajanipun Begawan Diwakartika nami kencana resmi. Nadyan awrat manah kula nanging tetep kula lampahi awit gedhening tresna kula dhateng Yayi Dewi Haknyonowati. Nanging jebul Dewi Kencana resmi nggadhahi panggil reruba pepinginan kepingin mangertosi wujuding cupu manik gambar jagat. Mongko nyatanipun ingkang kagungan paduka Kanjeng Ibu, Ibu keparang ngampil mboten kitang namung sekedhap kinarya bukti lan kasembadanipun ingkang putra mboyong Yayi Dewi Kencana resmi Kanjeng Ibu. Bisa ngrasake kaya ngapa pangrasamu. Mula pun ibu tansah gegadhen kowe dadi bocah utawa dadi satriya lan nalendra ingkang kabagyan lair batin sumanding. Nanging tinemune jebul kaya ngono lakon ingkang kudu mbok lakoni stijo wonten jawu. Yen to pancen kowe dadi dalan kabagyanmu pamibu ra bakal awel. Nanging sumurupa yongger apa to sababe dene wujuding cupu manik gambar jagat kuwi nganti prapting sapta pertala awit nalika semana Iwang Pikulun Jatimurti ya Iwang Pikulun Bathara Guru nggone nampani saka Iwang Pikulun Kaneka putra saka kekuwataning cupu manik gambar jagat nganti jemblong telapakaning Iwang Jatimurti wekasan cupu manik ambles nganti tekan sapta pertala. Mula yongger aja nganti kowe mengko ketiban kahananing ing ora prayoga. Pun ibu njaluk nggone pun ibu bakal maringake wujuding cupu manik. Aja nganti pisan-pisan kowe sumurup nggone ibu maringake becike srana tingkem netra. Tingkem netra sawetara ndak bojo muga cupu manik uwal saka kancing glunging pun ibu lan sira ingkang wajib nampa. Kedah tingkem netra ibu. Iya pancen mengkono. Iye, ibu ngestakaken dawuh. Nggone tingkem netra wis mbok tampa wujude pol wujude cupu manik gambar jagat. Ibu Kanjeng Ibu menika tiyang sepuh panjenengan menika widodari kenging menapa remen atur pangandikan dura dhateng putra pun Stijo. Apa to sababe dene kowe matur kaya mengkono? Ibu kula dereng rumaos anampi wujuding cupu manik gambar jagat. Kulo cupu manik wis uwal saka kancing gelung. Nyatanipun kulo dereng nampi. Aja kaya ngono Stijo. Wah, parah. Pancen licik. Licik dulur-dulur wis anggeni. Padha-padha ngalap kencana resmi ning pakartine sak isoring dramaan. Ibu Lenggah Prayogi wonten maling agung ing kenyidra wujuding cupu manik gambar jagat kepala.
panjang kancing langit kelapa-lapatun lerkin canging risang maweh gandrung wis do bali rene ni ning kok tak delok kok kakang garuk kaca kok ora nggawa pusaka kakang Antarja kok ora nggawa tas kresek gek do gagal yo ni nek nganti gagal aku mati Kang yo rasa mati kok sakrale tak tugonane Kakang garuk kaca piye Kang kabare bisa geni apa Kakang wis ora kurang-kurang nggonku budi daya piye carane supaya pun Kakang tekan negara negoring Durawati nah nyatane bisa geni sing gedhe pangapuramu yen to senjata cakra iso tak gawa. Wah, kowe iki senengane teratapan lho aku. Iya. Wis tak kode tak kon bebeda kok jenengan. Kakang Antarja piye? Waduh, wis anggene. Wis rasane aneh-aneh. Wis rasane iso to? Iso ning ming sore. Lho. Ming sore piye? Tegese aku wis gawa cupu manik gambar jagat. Waduh, waduh. Aku ngaturake panuwun ngadang-adangku kabeh sak loro. Barang tekan kene krungu kabar pisang geni syukur-syukur wah malah oke sing jagung kok ni ning sing papat kere mbok ora susuk gong ana ning jajare Durantasena kok gah ngeplaki kae kene wae aku kana ta pindah kana ta gong iki ngarepe bapak-bapak ki peran aktif e kana pindah kana kowe wae kana truk moh wis jajar cah cengkileng omong kleru sithik pres-pres ngono ae. Slamet to, Gong. Ngestune sae. Dos kok ngendi dereke bendaramu? Angge ajeng mriki niki nang krungu kabar arep ora dulemi kula niku sregep ae. Teko tetepan. Pun mateng dereng. Apane? Angge suguhane calon pinanganten. Awong kelakon dawuhe urung kok. Lah terus Bebono wis digawa Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja. Kakang Gatut Kakang Antarja, tak suwun senjata cakra karo kucumane gambar jagat. Taturke bapa begawan Dewa Kartika Dimas Tampanono, Nyo Yayi Tampanono. Thank you.
dadang kinarawang sit pindho kumbang ang acaping matu sarining tawang Raden Wisanggeni bapa menemban iya menapa saged ngaturaken pepanggil rubo pinanganten putri bapa menemban awit pangestu ning bapa menemban Dewa Kartika apa sing dijaluk calon garwaku kencana resmi wis bisa ndak aturake menawi saestu pundi nggir buktinipun nyok tampan ana penemban. Apa anakku wadon mila mboten klintu inggih menika pangidam-idam ing manah kula saged sumerep wujuding senjata cakra miwah cupu manik gambar jagat ingkang ateges inggih Raden Wisanggeni menika ingkang kedah kula ladosi bapa Kowe iso menang ora to, Tru? Kula niku bahagia. Seneng terus kepengin nabuhi Ndara Wisanggeni. Ora satu tabu iki gamelane komplit. Oh nggih, Mbun. Mengono kok diseneni. Payah ora. Yen ngono kowe nampa karo aku kencana resmi. Inggih, Raden, panjenengan ingkang kedah kula ladosi. Lha dalah. Kakang Antasena, piye? Kowe nang kene dhisik ya? Ha iya, aku arep ngendi? Aku arep mboyong calon garwaku mlebu jroning pertapan. Monggo Raden, sawetahipun kula pasraken dhateng jengandika anak kula Raden. Perkara pusaka tak kondurke sing kagungan, Mbah. Iye, Raden Antasena kula sumanggaaken. Lan aja kuwatir yen ana ora tantrimane wong-wong sing padha nglamar kencana resmi. Kakang-kakangku kabeh para putra lancur-lancur Pandhawa wis do jaga ning laladan pertapan Cakrawala. Matur nuwun Raden, matur nuwun kula remen. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwikramanira Antasena iya Pak Di iki ingkang para begawan Dewa Kartika ho maratuane Wisanggeni lah Wisanggeni sik tak tilikane inepan lawange ya wis dinengke wae dineng ndak ngono ndak dilekane ah. Are nang ndi wae, Truk? Ajeng teng wingking. Wis ora sah kene bae. Wong sedelo kok ora sah kene bae. Hm? Wis ora sah. Kowe nggo paku barang arep ngopo? Nggo paku kok paku usuk ora. Meng ora sah kene bae. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Huh, nggo esuk-esukan. Lumayan ya. Wong kok senengane ana wong ngarep seneng kok ora. Piye, Gong? Wus, ora weruh kowe, Truk. Bagong kok ya iso nyingkir tekan kono. Liwan mburi aku. Oh. Menika Prabu Kresna menawi mboten klintu. Iya, Perban, aku Nata Ndarawati.
menapa badhe nanjihaken dhateng Kang Putra? Lho kok sik? Kok nanjihke anak kula nang piye? Ingkang Putra Prabu Bomo nalika semanten sowan mriki ngendikanipun padhasrana anggenipun atut kaliyan garwanipun Dewi Haknyanawati. Dewi Haknyanawati nyuwun dipun wayuh anak kula kencana resmi mila lajeng bidal wonten negari Ndarawati pados senjata cakra. Wo lah bocah kok ngapusi wong tuwa ki piye? Iku lho kunjuk Rama. Iya ya tak tampa pangestune wong tuwa wae tampan ana. Lho niki. Ora kok sik. Kowe mau sowan ning Dwarawati, kowe matur apa? Menawi negari Raja Drisna ke taman Pegebluk. Kathah para kawula ing njing sakit sono ning tiwasan saged waluya menawi Raja Drisna dipun lenggahi pusaka senjata cakra mboten ketang namung telung kedheping paningal. Kuwi tenan. Iya. Lahir batin kasinggihan lahir batos nek nganti kowe goroh karo Nata Ndarawati aku ora sudi ngaku anak karo kowe lho nek nganti kowe goroh karo Kresna aja takon dosa kowe ngerti Raden Kresna kuwi sing maringi sapa sing maringi pun Rama tak jaluk bali kowe arep napa nang ndi kowe arep urip nang ndi coba ngaku mawon den karo Kang Rama kok ngapusi ora ngaku jujur mawon. Ayo jujur. Iya. Nah, menawi kula bloko Rama mboten duka. Aku ki wong tuamu. Aku ki bapakmu. Nek ana panjaluke anak mestine yen anak jujur karo wong tuwa mesti mbudidaya supaya kelakon. Ana tetembungan guru kencing berlari. Panggrem rene meneh awas kowe. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Ngono? Ayo kowe jujur. Iye, wale-wale menapa? Sedaya menika nuruti dateng Yayi Dewi Haknyanawati. Bojomu njaluk diwayuh, ngono to kuwi? Iye. Karo anake Begawan Dewa Kartika. Bener ngono to? Rama kok prisa. Ngerti wae. Oh anakku ngger, stijo, stijo. Kowe kuwi ratu ning lantip, ora lantip panggrahe tamu landhep dengkul nalarmu kowe. Lah ngendi ana ing atase bojo kok njaluk diwayuh kuwi aku tak takon wong wadon ngendi sing ana coba. Ora bakal kelakon tak kandhane ora bakal kelakon. Ning merga bodhomu nganti kowe gampang diapusi karo bojomu Haknyanawati. Nganti gampang diapusi karo Haknyanawati. Mora coba to, bali yo, aja mbok turuti karepe Haknyanawati. Neng tanjeh no, karepe kepiye lan mengkus rasa piye kok njaluk diwayuh kuwi tanjeh no, kok nyuntak kegebulaning rasa bojomu Haknyanawati Stejo. Jowo njaluk diwayuh nggih Den. Lah iya niku ateges nek cara kula ning onceki coba nek oncekmu piye truk. Nek oncekan kula ketoke kok Ndara Haknyanawati niku pun mboten seneng karo Ndara Stijo utawa ajane ora seneng ning terus gawe cara supaya Stijo Ndara Stijo niku rabi melih. Mengkira wonten jalaran Lendara Haknyanawati njaluk pisah. Lah gene kowe pinter. Loh. MM apa? Murupmu biar sembrono ora. Ning kok Setijo ora lantip. Lah niku, kaya ngoten niku anak niku jane turun sinten gundulmu atos. Ya wing ngatur ngono. Kula karo sampean kok ora tau bener to. Lah wong kuwi senengane nyenturane ke mboku kok. Nek le mung gojek iki dudu Kresna piye to coba? Kok pendak-pendak ngrene ana to Ndarawati kok mesti tok gawe sembrono tok sak penake dhewe.
Aku niku ketoke kaya sehati karo sampeyan iki. Rasane niku kula niku kaya rasane kuwi. Kula niku estu lho Den, nek teng omah niku mesti sok ngimpi sampeyan lho. Estu. Ngimpi are sampeyan tenan. Apa iya? Beda omong iya. Wingi bengi. Heeh. Kula ngimpi sampeyan niku teti rawuh teng omah kula ngangge kereta Jaladara. Lah perkara ngamu ki apa amot? Lho, lagi ngerusak napa-napa. Nabraki napa-napa nika. Ning kula tetep mboten napa-napa. Wah, Sinundrawati kula terus laku dodok saka njero omah. Sampeyan mboten mandhap saking kereta kok kula ngerti. Petro, dalem. Nyantam ana napa, Petro? Arta tesih digendelini kok lho. Bok, nggo dandani omahmu. Oh nggih. Terus kereta bablas. Niku ketoke nyata mboten nggih. Ajeng-ajeng kababar dadi kasunyatan mboten. Ketoke kok ora. Oh. Paya. Terus seminggu kepungkur kula yo ngimpi. Ngimpi apa? Kula mlaku-mlaku karo sampeyan. Wah, ketok nek kaya Uduratu are abdi ning kaya kanca niku. Rangkulan kok. Hus. Kresna kok rangkulan karo Petruk. Eh, damange kok karang impen niku yo sapa ngerti to? Lho lah iya lah nggih, rangkulan. Terus turut pinggir Bengawan Gangga. Waduh, Bengawan Gangga nggih rangkulan niku. Sampeyan kesandung tiba. Tak tulungi. Mboten kula jaroke. Ketoke kok arep lakon. Lho, nek pancen lakon nek wani ayo. Mboten kok meng ngomong kok. Kok sak penake dhewe senengane ora karo Kresna kok arep biyen-biyen. Kula nggih ngimpi lho. Wis. Kowe ngimpi karepmu ora karepmu. Kula ngimpi kalih londo e. Dua gongi cangkem merah. Paman, Paman Janaka. Lesmana piye? Dugi mriki lah kok Pertapan Cakrawala pun gayenge ora jamak. Nika malah pono kawan wirawiri wirawiri nggawa baki si gelas. Mengko gegek pun kelakon daup kencana resmi napa mboten ajur ati kula. Nek wis daup tak gawene geger Cakrawala. Nambi dugi kotak sumbangan pun kula lebokke. Ajeng nyumbang sakniki kula tampani mawon. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Cakrawala napa? Lho, piye to iki? Sampeyan niku bapakne kok iso ora ngerti niku lho. Ana apa? Engkang putra Ndara Wisanggeni pun kelakon daup karo Dewi Kencana Resmi dikepyake teng pertapan Cakrawala. Tak amuk pertapan Cakrawala. Ana wong tiba kantepok mujur nganti mantepe ra jamak-jamak kuwi kuwi kualat senengane mbebeda karo Ratu Ndarawati. Ono niku mboten mbebeda. Wong men ngomong ke apa nyatane kok. Lah ngopo kowe tiba? Ndara Janaka ndombani manten saka Ngastina. Nganti dheweke lali Purwadusina sajake pun digendam karo Begawan Durna. Kula matur Kang Putra Ndara Wisanggeni dhawuh karo Dewi Kencana Resmi dipukul kula. Loh. Diantem kowe? Nggih. Ndara Janaka nesu. Petro, nun. Kakangne Janaka celuken. Sapa? Samijo. Dudu.
Werkudara. Oh, Werkudara. Iya. Saiki. Iya. Siap. Ngapa? Aduh banget. Medun gunung tekan perapatan mung ngeten. Liwati Ngestina Kumbina Wirata lagi tekan Ngamarta. Lah kok sago? Ya mbuh lho niku ya jeneng muni sago kok ya. Ambuh sampeyan niku ngaji. Aji pameling. Wong oh, muni dadi suwing para kadang Pandhawa. Pengayomane para kadang Pandhawa Petruk. Aku suwing para kadang Pandhawa ibarate Pandhawa ku kreta lan jarane aku sing minangka dadi kusir. Petruk. Jukukno iki tak ngandhong aku Petruk. Aku suwe-suwe mangkel lho Petruk. Aku suwe-suwe sono sunah aku nesu aku dadi buta kowe tak idak modar. Lho, mlayu to. Apa ora ndek sikil? Padak ge ora. Nganggo aji pameling kok dadak kongkonan sak penake dhewe adoh, anu adoh. Ora kongkonan dapurmu. Terlongkot bebek netra Werkudara ora tekan kene aja duntangno to Ndorowati. Oh nggih, tak tonton kaya ngopo. Sawangen. Kanggo ngundang aku. Werkudara mlumpat kok ya ora taren-taren. Kowe nibani Petruk ben. Modar ya wis. Wah. Adimu nesu. Nesu perkara. Wis anggene dak karo kencana resmi. Janaka ora trima mbelani wong Ngestina ngamuk ning Cakrawala. Wah, ngundang aku. Mungsuhe nek ora kowe ora rampung, ora. Wah, ngopo? Ngopo-ngopo? Ora krasa ya. Ngenjloki kula kok ngopo-ngopo? Tak kira glugu. Glugu-glugu. Wong padake glugu ora. Upama padha deteke ora kantang. War nantang Bendoro. Upama padha kok agane ora padha ya ora sida. Wis to nengno wae Petruk ket mau wis gawe larane atiku. Kowe gawe larane atine Kresna. Iki wong ora ana apa-apa kok. Aku ga nek ngono iki kuwi curang jenenge ora fair play ngono. Awang gojek wong loro kok njuk ngandake. Bubar, wis ora nggo gojek, ora nggo Petruk, ora. Ora nggo Petruk ora apa-apa. Aku ya wegah karo kowe. Sak penake dhewe Werkudara Janaka kae. Yo. Nesu, nesu arwaku. Aku sing ngrabekke wisang geni. Nesu. Wah. Mergo Ngestina Lobanowati nganti tok belane kowe mentala karo anak dhewe. Minger kiblatmu. Ora bali nang kiblat sing bener, tak inger ndasmu kowe Janaka. Kita ya sudah wegah tak jak omong-omongan iki. Ameng arep tak jak guneman Ndara, menika Kurawa ngamuk ngono kok emoh. Werkudara ngopo? Petruke pentas meneh. Yes, ben. Yes, apa? Ngedep tes mek. Wis truk mbok wis. Sesuk bengi isih mayang to. Heeh.
terus ke sesuk bengi kok bungayu anggere entuk sambutan kok bungayu. Ayo seneng iki ngene iki kok ya gong ora Den Kurawane lho Den. Wah yo. Kakal meneh son ora kalah gayuh sapa-sapa kok ora klakon gayuh sapa-sapa kok ora klakon ngepek sinden we paya ora werku to jaluk kencana resmi wah dipek anakku wis andeni Bali moh Bali moh idak Ah! Warga darah, bunga pikirmu ya, seneng kowe. Ah, jana kok ngumpul dari siji ana pertapan Cakrawala. Ngesteni karo anak ilanang. Ayo, jaluk kencana resmi. Ora mbok wenehake kencana resmi nang tangan Lesmana Mandrakumara. Tamu dadi kuwanda wae. Nun. Durna ae bapakku kok tok kampleng nganggo tamplek kasti. Wis ben sampean nek ketemu Durna ya terus prembak-prembik kaya wedi kok. Kurawa dirampungke. Engko isih ana perkara karo aku. Wae semah. Dirampungke gak bubar kok sampean ndak perkara-perkara bubar setengah lima kok piyagane do mercucu cangkeme ora. Madangi jagat tumungup-mungupaning sapucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung kompak tuh.
pasrahaken anak kula, kula titip daging sampel getih setetes. Iya, Premban. Ndak tampa muga-muga tansah atut runtut. Gane bebrayan kelaran si Wisanggeni. Matur sembah nuwun sinuwun. Antasena, piye Pak Di? Senjata cakra copo manik. Aku sing gawa mengko tak kundurke Pak Di, mongso bareng gane. Malah babar pisan pusaka loro kabeh tak kundurke Pak Di. Iya, aku ngaturake panuwun njeneng kene. Iya, padha-padha. Yai Semar arep ngendika apa? Nggih mugi-mugi tansah atut runtut gane mangun bebrayan. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Manjinga dados kula warga ingkang kebak ing kabagyan tinebena ing sambikala cinaketna ing suka basuki gandeng sampun paripurna pungkasaning atur sura sudira jeneng ingkang ratsuh brasta kapinggulah darmastuti mugi rahayu ing samya pinanggih Ndara Kresna Kakang Semar iya